ghairil mahdubi alaihim waladdallin. Ini dalam makalah asaniyah listrin santri saya sering. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Al-Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu as-salisatu wal isrun utai maqalah makalah sing ketiga wal isrun ala rompu iku ngene kila den dawuh napa harakatut ta'ah dari jul ma'rif harakatut ta'ah utai gerakan ta'at wong kok uripe digerakno kanggo ta'at itu dari jul ma'rifat itu dadi dalil nek ndekne iku ma'rifat. Wong uripe digerakno kanggo taat kanggo khidmat agama. Berarti dene cek bukti makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Kama anna harakatal jismi kaya sak temene obahe jasad. Obahe jasad obahe fisik kita itu berarti dalil hayat iku dalil cek urip. Wal makna te maknane ngene, anak ityanal abdi sak temene oleh nekani kawula atau ata ing taat Abdillah taala marang Allah. Uang dipergerakan to'at ning Allah itu alamatun jadi alamat ala ma'rifat yang atasnya ngerti ini uang dilahi maring Allah. Faidaka surat mongko nalikane ake apa to'at to'at ka surat mongko ake apa al ma'rifatu ma'rif. Waidah kolat nalikane sidi apa to'at ya kolat mongko sidi apa ma'rifat. Mergoi anna zuhira krona satu menit zuhir iku mir'atul batin, iku cerminan batin. Dados niki dhewe ulama-ulama kula baleni malih kula critane ya dados sing ngarang matan iku Ibnu Hajar Al-Asqalani. Niku gurune Zakaria sinten? Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori niku gurune Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami gadah murid sing ngarang Fathul Mu'in. Sinten Zainuddin Al-Malibari. Terus sing nyarai Nasoihul Ibad sing di luar kurung itu, di luar kurung itu Syekh Nawawi Banten. Dados niki men sempurna, artinya ana wong Arabe, ana Islam Nusantara niki sebenarnya Syekh Nawawi. Jadi Nabi Imam Nawawi Syekh Nawawi ora usah mbok arani Islam Nusantara buatan menangi berdiri ni aku. Ini penting kalau aturaken bahwa kulo niku akhir-akhir niki sering sinau kitab sing dikarang tiyang Indonesia. Mulai buyut-buyut kulo piyambak pernah buyut. Demun wonten 10 tahun terakhir niki. Kulo niku cek basa kabuntut itu sering ya sering kadang-kadang mucal teng kajen. Membasa ini misalnya ini Mbah Kulo itu buyut-buyut rian jadi nanti ngentikan kowe mondok Mekah lah. Tapi sementingmu aja nggawa tanduran sing ora urip ning Jawa. Dadi apa artine kurma sing manfaat banget tapi mbok tandur ning bidukan mati, paham? Dadi nek kowe alim lah, ya nggawa tanduran sing urip ning napa? Lah ya artine ya kowe kudu duwe metode sing urip ning Jawa. Aja nganggo metode sing ora urip ning napa? Jauh. Tapi ora usah kecangkeman terus nanti budaya Arab, omongane kebencian gedeng wong Arab dosa gedhe. Kanjeng Nabi wong Arab kok gedeng ngono. Gedeng maksiat sing bener wae. Dene nek wong Arab apik ya apik, nek pas keliru ya. Ya bela Nabi pas ra tau. Keliru. Jadi nek gedeng wong Arab fakot kan ngelebokno Nabi, ngelebokno sahabat, tapi nek gedeng keliru gak ngelebokno Nabi, ngelebokno Nabi ra tau. Mengenai korak roh bidani. Nah terus sanad kulo misalnya dugi Syekh Nawawi ini rata-rata sanad Jawa nggih. Misale jenengan misale ngaji Mbah Mun nggih. Mbah Mun niku ngaji Mbah Karim nggih koyo. Mbah Karim ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Hasyim niku menangi Mbah Mahfud. Terus periode niku Syekh Nawawi tesih sugeng.
Tawi Mbah Hasyim Asy'ari ngaji Mbah Khalil Bangkalan, terus Mbah Khalil menangis sinten Syekh Nawawi. Tapi badhe Syekh Nawawi iku terus wong Jawa ku mau luhur, mangsane wong Jawa luwih top timbang wong luar Jawa iku keliru. Mergo Syekh Nawawi ini muridé Syekh Arsad bin Abdus Somad, itu yang Kalimantan, yang Banjar. Terus muter malih teng Sumatera. Jadi nah kita itu orang arah kalah tua itu sampai Bali, sampai Rian Jaya, paham ya? Itu mesti kita itu menang tua. Kalau kita itu Radu Wesanat di Guru dan Budi Rian Jaya. Kalian Budi? Ya NTT Bali, tapi nah, Sumatera, kalian Kalimantan itu orang Jawa rawan kalah tua. Terutama sampai Minangkabau. Mergo Mbah Hasyim Asy'ari ini juga ada guru kali. Ini penting kalau cerita amal ya, mergo wabidi krihim tatana zalul barokat. Wong kudu eling guru. Nak disebut guru iku mari berkah. Sampai wonten tareka sing kula setuju. Wong kadang mate khai Kanjeng Nabi tok iku ya apik, tapi kadang nak nyebut guru iku ana sombong. Mok milih sing gedhe tok lali sing cilik. Piye-piye ana makalah laulal ulama lama arafnal am. Ya umpama ora ana ulama kowe lah ya ora kenal para Nabi. Walau la murabbi lama arafna rabbi. Umpama ora ana murabbi sing didik kita, ya kita ora kepenge. Mulane malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong kaya kowe kenal Syekh Nawawi nasihul ibad tegirmu lewat hati. Bisa amro judul itu. Iwe krungu-krungu, paham no? Barang ngaji ya kula ra. Nah contoh sampean ra kudu matur mbek kula, tapi kudu gelem ngakoni. Ora krana kula butuh pengakuan. Kuwe sing butuh sanad, ora temangsang ning akhirat, paham ya. Wis gelem ra gelem wis. Mekowe wa ulal ulama lama arafnal anbiya. Walau la murabbi lama arafna. Wis, iku cekel. Kemudian Ibnu Hajar al-Asqalani niku ngendikan ngriwayatna saking dawuh ulama sedurunge. Harakatul jismi, obahe jisim ning toa, iku bukti ma'rifah. Obah iku maknane gerakan toa, iku bukti ma'rifah. Terus kowe kudu anut ulama, aja anut Ibnu Hajar al-Asqalani tok. Kabeh ulama iku ijma, nak toat iku fi'lul ma'murat utawa ada imtisalul awamir sing takrif terkenal nuruti perintah wasdina pun tawahi ngeduhi pencegahan iki rung ana tenan ya pengen dadi wali artine taat ku nemen gampange bahkan aksaru taat fit tarku aki-aki taat ku ning bab tarku ninggal masih saiki sampean tak bedheki iki salat subuh ganjaran ora ganjaran salat zuhur ganjaran mergo wajib. Padahal antarane subuh mbek subuh meneh kowe turu utawa jagungan mbek kanca utawa jagungan mbek bojo. 24 jam saat kejagungan mbek bojo mbek anak, beda anak, beda putu utawa guyon. Iku artine kowe pas iku ora zina, ora maling. Padahal ninggal zina wae. Berarti saat kowe bercengkrama dengan istri utawa ning omah nglamun, hakikate kowe yang nglakoni itu. At mergo saat itu kowe ninggal maksiat. Kau juga kayak wong awam mengenai wong hukum itu atu nak pas solat sunat Tuhan di walang rukaat qabliyah ba'diyah bariku poso nak ngono ku baaran itu at bareng ana wong Islam awam klunak-klunuk ning omah ora baaran itu at iku berarti ke kurang makrifat go wong ning omah sawane kukar-kukur nganggur asal mukmin niat ninggal maksiat ku yo jenenge taat ngene-ngene. Ini penting kalau aturakan, bentuk hati orang mu'min itu akeh. Ini bentuk hati orang mu'min akeh. Jadi ini, jadi to'at itu ngakoni perintah, tinggal pencegah. Mulanya to'at itu kata sangat, dia gampang sangat. Mulanya kenapa sumpah kabeh sholat ke arah sarasen, pemoco Quran arah sarasen. Ini pokoknya wudhu-wudhu, terus ya Allah, alhamdulillah kalau buat ngakoni maksiat. Ini penting kalau terangkan mergisaan ini kata tiang menyepelekan amalnya orang mukmin sing awam. Mukmin ke sawangan ini ratau sholat qabliyah badiyah, ratau dawud, ratau dalail. Gak tahu nganggau udeng-udeng wiridan, terus dianggap ratau. Tuh. Nah itu yang mari kita saling curiga, podo-podo wong Islam. Mengenai Syekh Zakaria Al-Ansori,
nenggone kitab Lubul Usul ngendikan banyak ulama yang berpendapat sifat apa status hukum mubah itu dah. Jadi sampean delok nenggone kitab Lubul Usul ning bab Al-Ahkam Khamsatun. Ini ku wajib, ora wajib, haram, terus halal, makruh, pokoknya sunat terus makruh. Sampeyan saiki tak bedheki. Mubah kok iso ana iku piye? Maknane mubah iku iso iya iso ora, dilakoni ora apa-apa ditinggal. Terus rata-rata ulama nyontokno iku turu mangan. Terus ada ulama yang mengkritik definisi itu. Saiki saat kowe turu iku kowe ninggal zina to? Ndak jawab mau. Ninggal. Saat kowe turu iku ninggal mateni wong to ora? Ninggal. Saat kowe turu ngrasani wong to ora? Boten. Berarti meninggalkan semua keharaman. Lah ninggal haramu wajib ta mubah? Wajib. Berarti kesimpulane turu. Wajib. Ora iso barani mubah. Nah, mulane kathah tiyang dadi wali mergo mok turu. Tapi mulane turu ya istimewa cara Quran wa min ayatihi manamukum billahi. Lah soal orang lebokno turumu salahmu dhewe. Mergo salah ni niat. Jadi nek ngantuk pe turu bismillahirrahmanirrahim wudu ya Allah siap meninggalkan semua maksiat terus turu blek iku wali. Ya mboten iki tenan tak ijazah itu. Iku jenenge ulama tenan ngerti. Iku sing diceritakno Syekh Zakaria. Tapi Syekh Zakaria ya ora wong goblok terus ngendikan masalah iku nek turu ora ninggal maksiat tok ya ninggal kewajiban. Subuh ya bablas, jatah nafkah koyo bojo, bablas golek ilmu, bablas. Jadi status semiku wong paling malaikat adab ya semangat, malaikat rahmat ya semangat. Ke malaikat adab sing didelok cah iki ninggal kewajiban. Malaikat rahmat dalem ngitung cah iki ninggal kemungkaran. Lah karek akrab di malaikat adab bae malaikat rahmat. Tapi nek kowe wong alim, golek ilmu wis. Ninggal maksiat wis. Turune ora ganggu kewajiban. Dan maka semua turu berstatus wajib. Mana nih wajib lu? Mergo saat turu terjadi ninggal maksiat. Padahal ninggal maksiat hukum wajib. Sebab itu Zakaria saya cerita dengan sudut pandang kayak ini hukum mubah notor. Betul nih. Sari pulau jagungan bek ruhen dari dulu. Seng ruhen rokok kebal kebul. Jagungan bek guyang guyu. Pulau darah ini masuk wajah kita. Jagungan mbek kanca kok seneng. Kayak apa kalau nikmat kita ngenteni jagungan ini klub, jagungan mbek wedok-wedok sing wuduk. Kan dadi mak. Iya, tapi barokah kita toa jagungan mbek wong kriting iki seneng alhamdulillah. Ora mak. Ora mak. Lha mlane tengene kitab usul fikih ku nak definisi ngeteni rungokno tenan. Wal mubah min haitsu dzatu. Jadi kabeh takrif kitab terus disempurnakan. Dulu takrifnya hanya gini tok. Mubah itu sesuatu yang boleh dilakukan, boleh ditinggalkan. Tapi setelah ada kritik Imam Ka'bi, itu takrif mubah dirubah. Wal mubah min haitsu dzatu. Mubah dipandang dari definisi mubah itu sendiri adalah sesuatu yang boleh dilakukan, boleh ditinggalkan. Kenapa diberi kata min haitsu dzatu? Karena mubah dipandang dari efeknya adalah bisa wajib. Karena saat Anda melakukan mubah, berarti saat itu juga Anda meninggalkan keharaman. Paham ya maksudnya? Paham ya? Saiki kowe mangan dalam durasi 30 menit. Mangan sego, mangan gedang goreng. Berarti saat durasi 30 menit itu juga kita meninggalkan maksiat. Mergo ora zina, ora maling, ora nyolong. Kan gak iso zina mbek mangan. Ya ora iso maling mbek. Paham sih kalau maksudnya? Mulanya nak ngelakoni barang mubah, kon niati ibadah. Mergo saat itu Anda meninggalkan maksiat. Nah problem Anda sebagai mukmin awam, sebagai wong ngene iki, saat ngelakoni mubah itu kurang ajar, ya ninggal wajib. Ya aku mari perkara, misalnya ibumu loro dalam keadaan waya digoni rumah sakit. Nah malah aja turu. Berarti turu Anda berstatus ninggal lo kewajiban rumah ibu. Paham ya? Itu masalah kita. Nah, mulanya takrif mubah itu disebut min haitsu dzatu karena jatuhnya mubah bisa ke haram jika saat itu meninggalkan apa? Wajib, bisa ke ibadah kalau saat itu meninggalkan haram. Paham juga maksudnya? Ya wis lah nak ngono. Awame wong Islam teng Indonesia iku sae. Mergi rata-rata nak ra di duwe
utawa orang di pekerjaan terus ning omah kukar-kukur ngitung reng nganti roh jumlah tikus sing liwat macam-macam iku ora kok wong tiba ngelamun atok sholat wong ora kepengin sholat wong dene awan wong ora kiai iki saya anggap baik ku taat mergo saat iku ora bikin kemaksiatan ya paham ya maksudnya ben kowe de khusnudzon be awamul muslimin de ben gadah khusnudzon ben apa awamil muslimin. Jadi agama ini dibangun atas nama nopo khusnudzon. Nek kanjeng Nabi di tangleti sahabat. Agama niku nopo ya Rasulullah? Qal ad-dinu an-nasiha. Qalu liman ya Rasulullah? Qal lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi. Terus tak teruse terus wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa amatihim. Jenenge agama iku nasihat. Nasihat itu punya niat baik siji ning Allah Rasul ning Quran. Terus wali a'immatil muslimin kowe dene atape ning semua tokoh Islam wa amatihim lan awam-awame wong kowe ngapi wong awam ora sekedar ke sedekah terus nak ketemu guyu manis juga menghukumi mereka bahwa mereka sering melakukan taat yaiku lewat jalur tarkul maksiat ninggal napa maksiat mumpun ngandel kula amin selamat teng akhirat. Lan wonten sahabat Anas bin Malik kula nandur hadis nangis tenan. Anas bin Malik ku cacili alim candhane Kanjeng Nabi pas Nabi mun sepuh badhe wafat niku. Nah ketemu Anas iku nasihati ngeten ya Anas. Tapi Anas pas niki mun gedhe. Ya Anas ing qadar ta'ala antus bihawatum siya. Wa laisa fi qalbika wisyun ala ahadin fa'al fa innahu min sunnati. Nas Anas kena kepen dadi wong apik. Esok sore jadi wong apik. Sementing kue pas esok jadi sore, kue melaku-melaku wae, sore-pure wae. Tapi wale safi kolbika fisyun ala hadin. Sementing hatimu rauna kebencian, rauna niat buruk mbek wong Islam. Wadhalika min sunnati, kue ngoni kue selakoni sun. Nah, nanti kalau suwon yang seneng ngopi, seesok wis ngopi wae. Alhamdulillah iso ngopi, penting ora kecangkeman kerasani tonggo. Senang melaku-melaku, baik kukar-kukur semoga melaku. Sementing itu musuhan baik semut timbang musuhan. Musuhan, yang cuma tadi semut. Ya, sementing itu pokoknya. Karena kalau ada murid ini, kalau dilapuri elek konco, elek murid itu ratau tak rungok. Keciri utama wong soleh, kurang rungok, elek wong soleh li. Nah, saya ini zaman itu rusak. Wong nyebut elek wong liya, aku bangga. Nah, ya oleh raiso ngaji, wong nyebut elek wong, gak apa? Bangga. Kok goblok kok nganti ngono. Gus saniki kiai wis rusak kabeh, wong Islam wis rusak kabeh. Lah kena apa? Dijak ngene ra gelem, dijak ngene ra gelem. Wis rusak kabeh, jawab alhamdulillah nang kiamat nang wis. Mungkin agak sensitif, dunia wis rusak kok gak ngambil sikap. Lah aku meneng ngambil sikap mung ketiridane awas sing kecangkeman koyo kowe wis ngambil sikap mlebu neraka ini. Dunia wis rusak kok tambah ya kok. Rusak. Kong dikane Kanjeng Nabi teng Sahih Muslim idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Sampeyan delok teng Sahih Muslim. Idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Nalikane wong kok komentar wong sak donya iku rusak ora ono sing bener. Fa huwa ahlakum. Dene wong paling rusak. Ke siji ujug nomor loro oleh hukum ira mesti bener. Nah, iku ya tasawuf mlane. Ya Anas ing qadar ta'ala antus biha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghisyun ala ahadin fafhad. Mane kula suwun mending jenengane watine selamat. Mbon sampean apa mlete-mlete lah, atine mlete bangga di HP api, bangga di rambut keriting, bangga marat iso gendut wis sakarep-arepmu, sementing gak ngrugekno wong li sing kuru bangga ora mursyid telah iso gaya mursyid kuru. Jadi alhamdulillah bentuk wis bentuk wong akhirat yaiku ku kuru mbok sing lemu alhamdulillah Gusti kula lemu mun gaya wong syukur alhamdulillah ngono ae timbang kowe komentar sana komentar sini kumana liwat media sosial jahil jahil murakab ciri utama wong ape nutupi eleke wong musliman satara musliman satara huwa saiki wong do ngeler-ngeler eleke wong muslim nangis ora kelakuane wong-wong sing liwat WA liwat macam-macam. Nah, kula ya gak berkutik. Wong iku ya kersane pangeran, tapi kula sampean sing ngaji kula tak anggap seneng kula tak kandhani. Sampean aku kudu nurut. Aku peminat neraka, aku peminat swarga kudu nurut. Piye-piye siku dawuh Nabi man satara musliman satara.
Nah, kowe tukang adu-adu, layat khurul jannata namam, ora bakal mlebu swarga wong tukang. Dilatih. Jadi to'at zaman akhir itu dilatih. Iku mau ngendikane Nabi, ciri utama nasihat itu wali a'immatil muslimina wa amatihi. Ya dilatih soal kayak kadang kecangkeman, kadang keliru ya oleh manusia, tapi aja jadi mental. Ya jenenge wong oleh kepleset oleh keliru, tapi aja jadi mental sauripuripe neliti elek wong liya macam-macam. Mbok tenang sae. Ya niru kula lah sak kula ngaji, bar ngaji jagungan guyon wis niku. Nah sampe wis kaya ora ono apa-apa urip guyon-guyon wis. Kula tak tirun bapak anggere isuk niku cep. Risuk ini senengane sarungan, gak ketuanan melaku-melaku penting desa. Bebet Harto, ketemu Jayate mau ngerancang ini disukani. Bebet Harto 1000, bapak mau menangi wonten pecahan 1000. Tak kok itu yang temu di, nanti ada di receh. Terus baru aku maru. Ya maru, ya wis, maru, ya wis. Dalam mulai, ya orang itu juga nih. Kulau ini janggal. Kulau ini kurian, ya. Kulau sangat fekeh. Tapi kulau ya kusulutan deh, bapak. Kulau itu saya terang. Dari Bapak As, ngerja iso guyon ya aku parah pengeran, terasa guyon ya orang parah. Ternyata maknanya akhir aku ngerja iso syukur, ra kecangkeman komentari kejadian sinti kersana Allah ya parah pengeran. Tapi nak amin nyesal ngeluh, berarti kira pati ridho be apa sinti kersana pengeran. Zaman akhir rusak, us dinas Nabi, akhir zaman itu rusak. Dan sesuai skenario Tuhan, rusak sih terus kiamat. Terus kiamat geremeng terus, geremengi sopor. Tak aku takut, kiamat geremengi. Remang samu kejadian ini kersane sapa? Lho soal kowe gedeng maksiat yo gedeng tapi rasa kecangkeman teman-teman. Remang samu maksiat itu sekian ya sapa? Terus kowe ape muni donya ora ana maksiat zaman akhir. Hadis soka iku obong kabeh, ngalamat zaman akhir kakean. Mbok sing apik dadi umpem. Wis biasa wae, sementing kowe taluk wae Allah Subhanahu wa taala. Faham ini penting kalau terang nomor kok. Toat paling abad yang zaman akhir itu ngeker utawa al-intifaf an arod irdil muslim. Itu kabeh ulama ngendikan toat paling abad itu mencegah diri, ngomentari, menghujat, mencabik-cabik harga diri ini wong Islam. Padahal Nabi terakhir pidato yang haji wada adalah kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Wong Islam yang merubuk jogo itu radarai tok yodarai ya hartane lan harga diri nih. Wong dihujat itu harga diri ini terjaga atau orang tidak terjaga. Eling-eling ini. Wal makalah ar-Rabi'ah wal Isrun. Te makalah sing kaping papat wal Isrun ana kaping 20. Iku ngene. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawe aslu jami'il khotoya. Utawi asale utawa pokoke sakabehane kesalahan iku hubbud dunya, iku seneng dunya. Lah sing diarani dunya iku apa wae ya te dunya iku mah perkara zada kang tambah apa mah anil hajati sang hajat. Dadi ngliwati hajat iku wis diitung dunya. Misale ge dhuwit sak miliar sing mbok pangan kan paling 50 juta, ya 950 miliar ku anggap ae dunya nggo kompetisi mbek wong kafir. Aja mbok anggap kaya mudhe, ora apa-apa mbok kelola dhewe. Mbok kelola dhewe gak apa-apa, tapi niati nggo menyita harta itu ben gak dikuasai wong do, wong dhewe. Iku yo oleh. Ke syaraté duwe iku hadza atauna famnun au amsik. Iku biwairi bisa. Dadi Nabi Sulaiman didhawuhi pangeran, "Man ketakei dhuwe akeh, takei kerajaan." Famnun yo oleh mbok kekno wong liya, au amsik utawa ora usah mbok kekno wong liya imsak. Tapi nak imsak niati ben harta iku ora kena wong fasik utawa ora kena wong do. Mane sing ngaji kula kena sugih kelar tuku tanah pinggiratan ya wajib tuku. Ko nak dituku wong maksiat dadi niklat, nak dituku wong pendeta iso dadi gereja. Barokah mbok tuku kuwe dadi rumah keluarga biasa. Ora usah mbok wakafno ning masjid kok bojomu ngremeng. Ya ora usah mbok wakafno ning kiai, kadang kok tua-tua ora cocok. Sedekah ning kiai ya jaga-jaga. Pokoke dujare Nabi kena sedekah ojo ngliwati sepertiga. Jadi Nabi kurang tope. Nabi ku afdolul kholqi, api-api makhluk. Nak tasaruh ora ngarasa salah. Iku wae disedekahi sak dhuwure sulus dihadiahi ra kersa. Jadi misalnya ku ana santriku misalnya ruhin didik sak miliar. Kok sedekah Gus jenengan kula sukani 500 juta. Kudune kula ra gelem maksimal 250.
juta. Mergo pinten su? Sulus. Faham ya? Jadi nak iso sedekah aja nglangkai pinten? Sulus. Mergo Kanjeng Nabi dat paling apik wae disedekah iso habat sebagi semua hartanya mboten ker. Mboten apa ker? Kers. Saya kadang iya ngene pono wong di tanah. Kane sak miliar ge pondok wae luwih barokah timbang kok gawe anak putu. Yo kriru blok goblok. Lah nek iku digawe pondok tiap anak putune melarat ah ngro pondok meling gara-gara iki lho. Aku ora duwe warisan. Eling anak putune sing ra di tanah. Apa meneh anak putune sing kos terus diceritani tanggane. Pondok sak munambane wakaf bang. Gak bener bagus ku mikir wong liya anak putune kos. Loro wae. Aku blok balik tawani tiyang duwe kata. Ora terima tau bolak-balik cuma kopi tanah tak takon. Lagi gak mati, ya mati ke sekapan. Suka anak putumu aneh-aneh. Boten bos, anak putu kau orang mesti bener. Nak pondok mesti bener. Mereka buat mulai itu orang bener. Sudah kami orang bener. Aku orang kiai yang gampang nombor sudah aku. Aku buat jangan lawan hukum mereka ini nanti. Paling akeh solo seperti itu. Iku ayo jaga anak kuto, gurumu rakuto. Wong sing perlu buat api rakuto. Kue so kerja jadi dokter, orang sing lantar nombor di sini orang macam-macam. Jogeman, rapi. Akhirnya dia ngapain masuk ke jenang ke hitanan. Suwe ke hitanan ngenyak uang. Oh, bocah kok. Rapun rom. Faham gitu, ini ke penting. Saat ini hukum ini semati uang. Wis do, Masya Allah. Enggak, wai pondok api, kayak madrasah api, semangat. Uang kon wakaf, kon sedekah. Api orang kayak pondok, tok uang peduli anak putune yo. Maslahate agama ora ning pondok madrasah tok. Wong mikir anak putu ya maslahat agama. Iku ya perintahe Allah. Sampai Allah ngendikan khusus tentang itu wal yakhsal ladina law taraku min khalfihim zurriatan di'afan khaufu alaihim falyattaqu wa yaqulu qawlan sadida. Wong yo mikir anak putune engko ada di generasi sing lemah. Iku asbabun nuzule wong nak apik ra oleh berlebihan. Piye-piye kita iku dhewe anak putu. Terus Quran itu ditafsiri Nabi nate dawuh ketika ana sahabat ape wakaf semua hartane Nabi ngendikan innaka antadzaru warasataka ahmiyaa khairun min antadzaruhum alatan yatakaffafunan nas. Kowe ninggal anak putu di warisan sugih lu ya apik timbang larat jaluk-jaluk menu. So apa meneh nak melarate diwakafno pondok be madrasah iku dadi dendame anak putu wong iku ila yaumil dia. Paham nggih? Mohon tenan iki rumono, ana sing tukang nggih pondok nggih madrasah kok semangat iki golek napa wakufan. Nah cara kula pondok kula dadi lah, kula ora dadi gedhe lah mung rumak. Nah kecuali ke wong keramat, galah sing seneng kowe wong dhisik sak miliar kan cek 250 juta. Bar iku ono wae di dhuwit 10 miliar kowe dikai sepertigane cek wae. Ya kecuali ke wong keramat ora apa-apa. Eling-eling ya, kula suwun agama iki mlaku iku ya ana sing hake publik kaya masjid madrasah hak publik itu ya oleh disedekahi. Tapi sing dibakas Quran bolak-balik niku yasalu nakama ya yun fikun. Mereka tanya kue Muhammad nak duwe luwih dikekno sapa? Jawabe pangeran ya, ulama anfatum min khairin ya falil walidain wal aqrabin. Saiki walidain niku masjid ta madrasah? Apa maknane wong tuwa? Jawab. Aqrabin niku kerabat apa pondok? Senajan toh engkau sabillillah ya untuk bagi. Paham ya? Tenan suku. Kadang-kadang wong ora lagi seneng pondok iku ngekeki sedekah ponakane ra gelem, misanane ra gelem. Wong ra jelas kabeh, atuh takekno pondok jelas. Lah wong ora gelem, nganggep dhuwure jelas ora gelem wong kok sombong koyo. Ya kene yo seneng ngono. Iya nak pondok jelas nak keluarga ora jelas pondok dhewe. Pondok ora agamane. Ora usah ngono urip. Lha kula mboten sombong, kula nate dibawani tiyang duwe ke kathah lah di atas 10 juta. Gus niki kula suka manjenengan ini, ya wis kula jawab. Ibumu tese sugeng, wis tau mbok kei keluarga-keluarga ampun pun sedanten terus didudono catetane. Iki ibu kula tak kei dulur-dulur kula niki mun hak jenengan sebagai guru. Tapi kowe tak pompo mboten kabeh. Ya perkara ora kok kula sok suci mboten, ngiling-ngilingan nek aturane Allah demikian. Ya aja wong ora kok sok suci, ngiling-ngilingan nek aturane Allah demikian. Jadi kula baleni malih ya terus niki penting kula aturaken.
sing garani dunia ku luweh songko kebutuhan. Nah kebutuhan kita selain pribadi, kebutuhan jago agung. Jadi kira iso misalnya nombong di duit tolong miliar, iku wajib disedakono, mergo wong urip ku paling mau butuh 1 juta, gua anak butuh mangan. Dunia tanah ning kota, utawa tanah-tanah sing potensi dinggo maksiat nak dituku wong liya. Kok mbok sita kuwe mergo rambut dalil termasuk taat. Misalnya kita di tanah ning kota regane 10 miliar, nganggur kosong. Mbok niati nak dituku wong fasik dadi niklat, nak dituku wong kafir rawan dadi gereja. Kowe nak niat ngono iku ya berarti niat sing diridani Allah Subhanahu wa taala. Iku sing dimaksud Allah hadza atauna famnun au amsik. Kowe nak takei yo oleh ngekekno wong liya, yo oleh mbok imsak iku kabeh biwiri hisab, iku tanpa ana hisab. Tapi syarat emang pas sedekah yo sing bener, pas imsak niate yo sing bener. Paham ya? Tujuh nombotan? Awas ya terus. Aku geremeng lah pokoknya. Tapi geremeng setan. Orang-orang ilmu ini geremeng bareng. Pokoknya hada atau una famnun au amsi. Jadi Nabi Sulaiman didawi man kita paringi ini iku oleh mbok kekno ya oleh diim. Ya aku mau. Nak mbok kekno wong ya sing tepat sasaran. Nak mbok imsak ya niati sing ah. Iku nak ngono tenan diwiri hisab kabeh tanpa napa. Iku kaya dawuh Kanjeng Nabi ketika Abdurrahman bin Auf, ketika sinten sing termasuk salah salah dina khulifun Ka'ab bin Malik. Iku do matur ya Rasulullah, kula niku dosa kula kata. Ini semua harta tak kasihkan jenengan fi sabilillah sebagai kafaroh kesalahan-kesalahan. Terus ngendikane Nabi, ojo tak tompo separuh wae atau sebagian wae, tak tompo sebagian wae. Kowe kudu ngemsak sebagian dunia nem. Terus dawuh Nabi, fahuwa khairun laka. Orang bokekno kabeh itu fahuwa khairun lak. Nah, kula yakin, enu yakin nak kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bener-bener mursidul ummah, bener-bener nasihul ummah. Posisi diuntungno duwe loyalis donya dikekno kabeh Nabi ora nompo. Iku kejadian sing dialami Ka'ab bin Malik, Abdurrahman bin Auf. Ana nek kejadian sing dialami Abdullah bin Jabir, Jabir bin Abdullah. Iku pas sampe kapundhut, dekne ape wasiat semua hartanya diwakofno mbek Nabi boten bareng. Tak sedakono separo ya Rasulullah, separo iki kakean. Dinyang, pertama PKB ra oleh separo ra oleh. Terus Nabi ngendi bocah iku muni, sulus Nabi sepertiga. Wasul sukasi sepertiga kakean tak kodang dari nabi sepertiga wae kakean. Terus Nabi ngendikan innaka anta daro warasataka, ono kiye sing maca inta jarge samine mana ni innaka anta daro warasataka ahniya khairun min anta darohum alatan yatakaffafunan nas. Di kula suwun sing biasa narik sumbangan kangge macam-macam eling ngendikan kula niki. Ya, sakadare wong mukmin yo kadang butuh ditarik sumbangan. Nek ora yo lali tenan, paham ya. Tapi nek narik sumbangan aja narik mboke, paham ya. Wong Nabi sing apik ora kersa narik napa mboke. Kuwi sing ora jelas maslahate narik mboke. Wong sing jelas maslahat, nek Nabi tasarufe ora mesti mas. Hadi kuwi ora narik sak mbok. Mboke muk sakka. Kuwi ora mesti maslahat. Narik sak mbok. Misalnya kau protes kulo, tapi nak juga masjid kan mesti saya ini. Masjid buat kulo laku ya udah api nganti sepiro. Wong pengelola ini terima, kue pak. Pameling-eling itu hebat ya jenah. Jadi perkara ini ngoten, jangan sampai agama ini jadi problem bagi sosial. Nak wakaf tanah pondok kakean, terus anak putu nih wakif randuwe tanah. Tetep dek nih komentar gara-gara pondok iki aku randuwe tanah. Berarti agama tapi jadi problem sosial. Eling-eling tenang nggih, pokoke sing hati-hati nek narik sumbangan, ana wong terlalu loyal kandhani aja kakean. Soale wong iso gebleg-gedhu di dhuwit sak miliar, nah ngamal ning kowe setengah juta, setengah miliar ya ora nganti nglangkai pinten sulus. Senepot sedekah wong melarat, dhuwite ning omah 200.000. Iku sedekah 50.000 wae. Padahal wis kakean. Eling-eling. Al-Maqalah
aslu jamil khotoya hubid dunya. Diarani dunya itu mazada anil hajat. Termasuk hajatid din. Ya, jadi aja maknanya mau hajati pribadi, tapi termasuk hajatid din. Jadi kalau ada orang punya miliatan, punya tanah berhektar-hektar, asal itu dalam konteks hajatid din, tidak termasuk itu dunya. Koyok zaman Suki, Sayyidina Osman, Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Duwe miliatan, mungkin triliunan kalau sekarang. Tapi enggak dilarang Nabi, mergo semuanya disediakan fiddin, disediakan apa? Fiddin untuk agama. Wa aslu jamil fitani utawi asline asal usule sekabiane fitnah iku manul usyur iku nyegah ngetokno zakat. Usyur iku 1/10 sangka kewajiban napa? Sekewajiban napa? Zakat. Wa zakati lan nyegah. Wa hadza utawi iki min atsil ami saking atafi am alal khos ing atafi khos. Mesti lafat am diatofno ning lafat khos. Li anal usyura karena satu ini kewajiban 1/10 iku khosun tertentu bisiru iklan tanduran wasimari lan buah bahwa zakat uti zakat usyamilatun iku mengkuli dari kamar yang mengkono usur lan buiril usur. Jadi maksudnya Nawawi itu ya tukang protes tapi mau ngalim. Jadi Ibnu Hajar al Asqalani itu ngendikan ngeten rimatno riwayat asal usul fitnah itu wong ra gelem nglakoni zakat 1/10. Terus Ibnu Nawawi nerangno kenapa 1/10 itu hanya bagian dari sekian aturan zakat. Ada zakat-zakat yang jumlahnya tidak 1/10. Yaitu misalnya zakat tijarah binten 2% setengah berarti binten rubuul usyur binten. Di kula baleni malih ge carane dadi wong alim tak warai iki. Kan ning kene mau diterangno asal usule keelekan nyegah zakat 1/10. Padahal tidak semua zakat bentuknya 1/10. Melani saya nawai nerangno iki ataf ab malah khos li anal usur khosun bizuru was simar. Tapi ada zakat-zakat yang tidak seper. Misalnya zakat tijarah binten 2,5% berarti binten rubuul usur. Jadi tak warai ge matematika Arab kula bola-bali. Kula nanti ketemu pakar matematika. Niku gawok mbek kula. Perkarane matematikane cepet. Matematika nasional sing diulang noning sekolah-sekolah niku matematika sing corong bodho iku ora pati iso mikir. Moko langsung 2,5%. Dadi mikire kesuwen. 102,5% iku pira? Nek wong Arab mboten. Dadi Nabi iku kan ummi. Ummi iku lugu, nek marahi tapi tambah pinter. Wong Arab nek ndaran 2,5% iku rubul usur. Dadi gawe angka besar terus dikecilno. Mergo 100 usure pira? 10. 1/4 10. 2,5. Berarti enak gue didik 1,000 usure pinten? 2,5. Jadi wong Arab carane ngoten. Jadi gawe angka tahapan. Jadi muni 2,5% kan nang berarti kowe kan gawe para gapet. Terus ruke nang ora iso lho ngene matematika metu piro gitu sekolah. Ya 100 seperti 2,5% kan kowe mikir nggih para gapet. Pemene angkono angka 0, 0 dibagi 2 ora kene sak arep iso iki kurang iki 0 kok dibagi. Kan roh dene bilangan minus terus nak 0 kaya siji bener ora arep mikir bar jajan mulai sekolah ngono kok. Nabi nek itu ngarep tak warai ya. Dadi wong Arab nek itu kula ku apal matur, kula riyen nate mulang faroe. 100 usure piro? 10. Berarti rubuke 2,5. Jadi gampang, misalnya 1 juta zakat tijarah itu 2,5%. Nah cara fikih rubuul usur, 1 juta usure 100,000. Berarti rubuke 100,000. Berarti 2,5% 1 juta itu 100,000. Tapi mikirnya kan bertahap, 1 juta usure 10. Mulane diarani rubuul usur, 1/4 1/10. Cari dulu 1/10-nya, paham? Cari dulu. Berarti 1 juta 1/10 100 usure 25 kan luwih gampang. Artinya mau bodol lah keriting lah iso. Paham nggih? Paham ya? Lah engko misale zakat zuro ning sampean delok ning kitab takrib. Zakat zuro nak ora dibiayai lewat alam iku usur. Tapi nak dibiayai nisful usur. Separone sepersepuluh mergo ngono. Kowe de kepanenan sing ora mbok biayai. Untuk panenan 10 juta berarti usure 1 juta nisful usur separone 1/10 5 juta. Lah saiki ning gone MUI ning fatwa-fatwa lasis Indonesia itu doa engke ngubah sana nasional 5%
Nggih to nggih. Ambek sebelum mboten yang muni 1/10 wis 1/20, to nggih. Nggih 1/10 tapi 1/20. Lah iya nak sak jutane 100.000 kan berarti 1/10. Nak 500.000 1/20. Jadi sing biasa matematika arep koyo kula malah repot. Perkarane 1/20 ndak sak juta dibagi ayo kon ruhin kon maruf kapit 1 juta. Dibagi per orang kula. Pak mugi. Mbok nak solusane kalkulator ya ora ro. Tapi nak matematika arep gampang. 1 juta koleki 1/10 kan gampang. Piro? 100. Iku nak ora disirami nganggo diesel. Nak sekali nganggo diesel separone 1/10 berarti 50. Nah, iku wong Arab, mulane nek fikih-fikih ku gampang. In suqiya bima ilmator fa alaihi al-usur. Ngene-ngene fa alaihi nisful usur. Dadi wong dikeki pikiran tahapan, paham ya? Nah, tapi saiki wong ora ono, wong alim waras ga ono. Sing seneng barokah ngaji sithik-sithik, Om Salam Muhammad. Kok golek barokah paham ora paham piye karepe. Wong Nabi ngongkon mikir kok malah wiridan. Selawat yo ana tempate. Kan apin selawatan sing apik, wudu madhep ngulon selawat. Ojo go pelarian gak gelem mikir. Saiki Kanjeng Nabi mbok ngono apa? Pelarian. Ngaji ra gelem mikir tenan Fatihah gurune Al-Fatihah. Yo Fatihah yo ana tempate ojo kok pas ditakoki malah. Kulo sering di murid tuh goblok tapi khusyuk ora karuan. Serane mate guru, cung ki wae mikir ra wae mate kae. Wis repot kok khusyuk murid. Sering repot-repot. Cara Imam Syafi'i mbok siarohi kuwe ning sareane yo nangis tenan. Men mbok Fatihah terus bareng tak kok itung zakat e dicara piro apa. Dadi wong yo mikir, wae Fatihah yo Fatihah, wae selawat yo. Selawat e wae mikir. Mikir kabeh yo ana aturane. Justru kena nyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing hadir dijiwai yo dadi pelarian. Ojo digono apa? Varian kados teng dibak berjanji nuan nangis tenan kula mas. Terus hal tu hamil li rosail ayuha syaukul jasi. Jadi luar biasa nak nyifati ya Rasulullah engko adalah zat sing gawa rosail ayuha syaukul jasi. Zat sing pantes dikangen. Walau anna sa'aina kulla waqtin li Ahmad maulidan kot kana wajib memurih pembuk entek nunggu ngelem Nabi itu orang arah cukup gue ngitmai Nabi termasuk di entek nunggu ngitmai Nabi kita ngitmai ajarannya Kanjeng Nabi caranya ya misalnya mikir zakat itu 1/10 nak dibiayai 1/10 oh ya gue kok katut ini sul usur ya bocah kalau dikandani cangel ya gue harus kadung Islam Nusantara cangel ya di Wis mangkel lho diajari tenan. Usur ape nisful? Usur rubuul. Usur. Lah engko nek nggone bab ghanimah yo tisab tisatu asyaril usur. Wong wong arep senengane muni usur. Dadi misale nek bab ghanimah tisatu asyaril usur. Songo saka bagian songo sing songo lahir 1/10. Pokoke wong arep senengane gawe bilangan. Jadi mulanya yang Farouk itu ada masalatul horowen. Masalatul horowen ada jenis nisful bak. Ada apa? Nisful bak. Nisful sangka seluyang. Jadi orang Arab itu pokoknya ngerti tawarai. Bukan ben sampean ngerti. Mergo ini ilmu ini Quran. Misalnya Allah ngendikan wa'alamu annama ghanimtum min syai'in fa'anna lillahi khumusah. Nah ada ghanimah pokoknya bagi prolimo sik. Sing khumus seperlimo. Lima songko pro lima tiga no kajing nabi. Sampai dulu tenggini takrib, tenggini bajuri. Wa arba'atu ahmasiha kayak no iki berarti bagian papat songko barang wis dibagi per lima. Jadi taruh saja kue perang be wong kafir. Untuk aset 1 miliar. Wes iku pokoknya sementing dibagi lima sih. Berarti pinter nak 1 miliar bagi lima bro. 200-an. Wes 200 sih bagiannya kanjeng Nabi. Fa'anna lillahi khumusahu walir rasul. Berarti nak wes kalong 200 kan ijek 800. Wong 800 nak ning fikih jenenge arba'atu ahmasiha. Bagian pondoan papat sangka bagian tahmis. Sangka bagian apa? Tahmis. Berarti 800 iku 4 bagian.
Lah ya mau perbagiannya kan 200. Berarti kan terjadi 5 bagian. Berarti nek ijek 800, ijek terjadi 4 bagian. Iku jenenge arbaatu akhmas. Kulo niku kan mulang fikih teng sarang, teng narukan, teng sedan, teng budi. Agres mulai hitungan cek iku mesti bocah debing. Perkarane karepe yo kelok Islam Nusantara mah. Seper 10. Yusuf ini tak tobat tau ngerti ini. Terus udah lumayan. Kok gampang? Kok lebih gampang? Ya mereka cara aku nanti lebih gampang. Kalo jajal dengan anak-anak kulo. Kalo anak kulo yang barep tasbihan itu juara matematika teng SD, teng SMP. Dia juara sak kabupaten. Perkara ini matematika ini yura lasif. Tapi gurunya udah seneng. Perkara ini kulino. Dia ini latihan yang SMP ngaku matematika Nusantara. Terus kulino tak ulang matematika Arab. Matematika ini merokok, faroet. Jadi dia ilmu loro. Terus utaknya cukup. Jadi utak cukup ya. Karena utaknya tidak cukup kan. Laruhnya diulang, saya mulai diketik. Terus di pasir kayu. Dan ini kita hadus bin nikmat. Jadi anggar bilang kan seruput-seruput itu takkan ngitung model Arab. Jadi ini yang ngaku matematika nasional. Terus saya terpuring. Tak hitungnya model Arab pak, ya. Jadi ada Arab kalau misalnya zakat diusur, utawa nisful usur. Berarti nak 1 juta diusur nose 100 sewu. Berarti nisful usur 50 sewu. 1 juta diusur nose 100 sewu. Rubul usur 100 sewu. Gampang dia. Wadangnya lewat tuh. Terus, buat sedikit. Jadi Florian itu sekolah itu ya ora seneng kok iku. Tapi ya tetep iso. Jadi nopo ge. Nggih kok ayo ten. Mulane kok ana anak kiai kok terus Gus Dur pinter, Gus Wakil ya pinter. Rata-rata anak kiai pinter. Mergo bapake yen wong alim. Sing mulai ra pinter iku pancen kiai niku ya ora pati pinter. Dadi mbapen diulang. Agar sekolah diulang irit, tengok bapak kangen laporan. Oh, dapat mana ngirat-ngirat. Bocah akhirnya ngirat sak utek. Orang tahu dimotivasi ilmu. Kalau nanti sana sering dijak garam matematika SMP. Ya maksudnya buat tenar lo garap. Ditakuti pak ini kalau menurut Arab di matematika ini kajing Nabi. Jadi di daerah ini matematika ini kajing Nabi. Kan ya tak latihnya ini bahasannya Nabi. Jadi Nabi zaman Sugeng ngedikan rubul usyur, nisful usyur. Nabi ngedikan zakat itu ngono. Jadi so apa juga gampang nopo ya teman gampang itu. Orang gampang ya misalnya 10 juta diusur nasi 1 juta. Nisful usyur 1/2 juta. Rubul usyur 200 seka. Kan jelas gitu kan. Paham ya? Gampang nih. Matematika kanjeng Nabi. Paham ya? Awas nara iso. Nanti kalau nunggu kepengen kalau tambah tua tambah mulang pengen kalau ada cita-cita so nape mati kalau sering mulang pergi saya ini dari Jepno mulang tasawuf bendera pedigasan kalau nak tua gentenan mulang nopo pergi tapi kalau nganti sana gitu mudah pergi kalau tentang bodoh kalau mudah takrib mulai nyai nganti sana gitu kalau nganti lali hatam takrib yang berono lali nambah caca sarang kalau mudah mahal di kitab pergi tertinggi tenggene pondok-pondok ini kitab mahal di Saudi Fathul Wahab pun kitab mahal di kalau lagi mudah mahal. Akhirnya kalau kuliah nombek matematika, tapi kalau aslinya ya orang pakar matematika buatan sakit, buatan pakar matematika. Tapi orang apa terus raiso, kayak sampaian di rukun itu terus repot. Orang yang ini tak kan 1 juta, be 1 sewa ke 2 ke 1 juta, ini kurang deh. Wah, nah terus kalau ya ke 1 sewa, ke 1 juta hisap ya ke 1 sewa berapa tuh ya ke. Lagi jari musonep dilurus no, maksudnya dawuhiku. Ora kok maksude ngono ga mergo li anal usyur ku khosun disuruh was simar wa zakat samilatun lidzalik wa li zakatin naqdi wal an'am wa zakatil badan padahal zakat liyane kadang sebagian apa usyur utawa nisful usyur nisful usyur utawa rubuul usyur dadi mau ya saiki ora jika enggak dibiayai maka 1/10 kalau dibiayai 1/20 wala dadage poro gapit bareng rupet. Wal makalah al khamis awal isrun te makalah kang 5 lan 20 iku kila didhawuhi. Al mubirru utawi wong sing ngakoni bitaksire kelan pepeko.
Abil adzi tegese kelawan apes ngerasa lemah anit to'ati sanging to'at abadan ing dalam selawasi. Wong sing ngerasa setiap to'at itu gak ideal, ija ono salah, itu mahmudun iku dipuji. Mergo paling gak ngilangi ujub. Lawal ikroru utawi ngaku ditaksiri kelawan anane pepeko rasa gak sempurna, gak ideal, iku alamatul qabul, iku alamat ditom. Kena apa kok ape li anahu krono saktemne ikilah al ikror bitaksir li anahu li anal ikror bitaksir wong kok ngaku ono salahe ono ora ideal iku berarti isyaraton iku isyarah isyarah ila adamil ujbi maring ora anane sifat ngerasa bener dewe wal kibri lan ora anane sifat sombong. Jadi kena ibadah kok ngerasa gak ideal ya niati wae ngilangi ujub lan niati sombong, niati ngilangin apa? Sombong. Jadi li annahu isyaraton ila adamil ujbi wal kibri. Wal makola tu te makola asadisa wal isyurun kang nem lan rong puloh. Berarti bintang 6 likur. Kila dindaun apa ini? Kufronun nikmati utawi ngafiri nikmat iku lukmun iku kuwodo atau elek. Sampai mana nih bentuk baru kayak gue kuno-kuno lu mau kawat do mana nih lah uang kok mungkiri nikmat kufrun mana nih mungkiri nikmat iku tercela eh ada musyukri tegese ora anane syukur lin nikmati maring nikmat iku dalilun ku bukti bukti ala dana atin nafsi ing atase rendai jiwa nyendai awak-awakan mana nih rendai jiwa uang kok ora gampang syukur bahkan ngingkari nikmat iku bukti jiwane rendahan. Wong ra iso syukur berjiwa rendah. Wa suhbatul ahmaqi utai ngancani wong kumprung iki kuwi maknane kumprung. Kumprung ku goblok. Sing ra roh gobloke kuwi jenenge napa? Ahmaq. Iku syukmun, iku mari elek. Wa wati ahmaqi ku wadi usai iku wong sing letakno perkara fi ghairi mahalli ing dalam ora panggonane sek. Ma'al ilmi sertane ngerti dikubhihi kelan elek sek. Sesuatu diletakkan tidak pada proporsinya padahal dia tahu. Iku sumun iku ora ono bener. Sumun iku elek sing ya sing elek. Mulane wong Arab nak diarani tasaum, napa? Tasaum. Tasaum ku mari elek. Nak mari apik wong Arab diarani tafaul. Arep-arep apik wong Arab diarani tafaul. Nak potensi elek wong Arab diarani napa? Tasaum, napa? Tasaum. Ai ghairu mubarakin. Maknane sumun ai ghairu mubarakin tegese ora diberkahi. Kama kola koy, kama rawa kola yang riwayat nasofu at-Tabrani, Imam Tabrani, An Bashir, An Nahu saat menegati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, iku kola dawuh sopo Nabi, isrimil ahmak. Isrim mutuso hubungan siro, al ahmako ing wong sing kumprung, ing sing geblek, bikasril hamzati warro isrim. Kaya wajahnya idrib nih. Ai iktok tegese mutu sosiro wudahu ing seneng ning wong ahmak. Kowe jogeman seneng wong bodoh. Mbok sakene oleh ora lek seneng. Mbok senengi rak mitra, nek mbok sakene rak kowe posisi sakake oleh, tapi nek mbok kancane ra oleh. Mergo rumuse ku tambah ra karu-karuan. Nggih rumuse ora karu-karuan. Iki mah gara-gara belajar ning Mesir suwi utawa ning gone kono suwi itu nganggo adat Mesir mulai. Berarti padha karo go tanduran sing ra urip ning Indonesia. Tapi kira usah gede. Senangannya kok terus ngukumi wong liya. Buat ini nasihati buyut-buyut. Buyut-buyut pulau nanti bapak pulau nanti nasihati. Terus kaya alimau kaya apa tetep kudu gawa tanduran sing urip ini. Ya makanan paling api ya kurma. Tapi buat tanduran Indonesia itu orang urip. Wes saya gis dakwah yang penting mas. Lah. Latu sohid hu tegesi ojo ngancani siro hu ing ahmad. Megol ikub hi halihi korono bangete elee keadaane ahmad. Ojo kancani, kona mbok kancani wali anat tiba akron saat meneh watak iku sarokotun banget nyolongi. Watak itu saling mencuri, maknanya saling meniru. Napa saling napa meniru. Wakot yasriku lan terkadang nyolong. Opo topu ka watak siro minhu sangking wong ahmad. Engko nang watakam sing ketulah. Nah, dawuh Kanjeng Nabi ning hadis yo malah ngrene. Kancanan wong medhit iku mari laknat. Kancanan tok mari. Mergo perkara ning ngeteri. Misale kula lomo, misale ngene. Kula lomo rukin duwe gawe misale resepsi.
Kalau biasa lomo misalnya buah 200.000 jadi 100.000. Serah kepikiran, kepikirannya ngekei sing digawe 100.000. Bareng ngono kula kancanan wong Medhit. Wong Medhit itu pertama berkat dibuka. Aduh, buahku 100.000 kok mau untuk ngene. Wah, kudu juk berkat turu. Sesuai kan mengilhami wong sing biasa lomo di pikiran dagang. Wah, nak buahnya 100.000 untuk berkat sitok rugi, berkat kira-kira mau nek 30.000 mek loro. Loro cek kurang wah mek 3. Jangan-jangan saat logika Anda itu digunakan, kowe terpancing mbek logika itu, terus kowe dari ibadah ikhlas ngekeki kanca akhirnya dadi kepikiran dagang. Mulane jogeman kancanan wong Medhit, kancanan wong Ahmad, jare Kanjeng Nabi jogeman kancanan wong Medhit, kancanan wong Ahmad. Wong resiko ketularan. Mulane kula mboten purun, kancanan wong Medhit ora gelem, mbek saleh ora gelem. Pikirane ora racun. Pikirane napa? Repot, logika yang terbangun itu repot. Misalnya nyalami kiai ini itu pedak sawal, itu 100.000 udah kepake, 200.000 udah kepake. Pikirannya dia ini 200.000 wakil. Padahal nak setahun salam templek pisan 200.000 dibagi setahun sawalannya biru. Ayo rekek norokin ngon poro gabit. Ayo ngeri. Kok ngeten ini kalau rasa ini wes kayak udah tobat, tak tobat no, saya ini masalah matematika, masalah hubungan dia pengiran. Roto-roto uangmu nak Ahmad, lu darani kaji lu larang, mereka 40 juta. Wajib kok larang 40 juta. Mereka kesuan oleh Medhit, ngetono di 40 juta itu larang kagu kaji. Padahal lu mau pikirannya lu mau buatin ngonten. Kaji mau tolong ibu, rano. Nanti kalau hitung mau saya umang atas. Sama saya hitung ya, ya. Eh, saya hitung sebulat ya, mau enak pecahan raiso ini. Nak sedina 2000, saya ulang ke didik biru. Tidak juta. Bintang? Nemat bintang? 60 kan? 60 ribu. Sedina 2000 loh kan? 60 ribu nak ping sak wulan. Ping 10 wulan. Gawe kok sing bulat ya, ora usah 12 wulan. 600 ribu. Nak urepem 10 tahun. 6 juta kan? Berarti tiap 10 tahun 6 juta. Nak urepem 20 tahun 12 juta. Iku piro? 20 tahun lagi. Nak 30 tahun 18, nak 40 tahun 24, nak 30 tahun 3. Rata-rata wong umure 30 tahun. Iku umpama ngamal nggo pangeran 40 juta kira-kira sedina mok 2000. Iku mok tak hitung 10 wulan. Lah kowe bedina rokokan ngalor idul ngopi utak kemi lho weteng nemu mbok biayai piro? Sing ora kebutuhan primer. Gue ngopi, gue tuku pulsa. Rata-rata 10. Lu dijaluk pangeran 2000 sedina kecangkemanmu nih. Nah. Mergo kesuwen kancane nang Medhit iki kesuwen. Dadi uteke ku yo Medhit pisan, Medhit tuh kerdil bisa. Mulane kula nu kaji plus tak hitung yo murah Gus kok dhuwitmu akeh kaji plus. Nak kaji plus iku sak juta rong. Zaman kula kaji plus 1 juta. Iku berarti sekitar sedina mok 5000. Iku nak sing umure 20, nak sing umure 80. Lu irit kan? Sing ra mati-mati iki. Paham tak maksud? Wong kulino jogeman kancane Medhit uteke iku sempit. Iku mau pedak sawal sowan kiai ini nyalami 200.000 jare wagi mergo 200.000. Mbok sekali-kali diitung nak 200.000 per setahun itu sedinane mok piro? 5 rupiah mbok 10. Mbok yo mikir ora kok kula ngongkon sampean lumo ora sing sepakat Medhit terus ora apa-apa. Tapi yakin lah iku goblok. Mulane jogeman saiki muni kaji larang wis tobat sik sangka masalah omongan jogeman. Allah ku gadah adat yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Nganti Allah majibno haji ku mesti hakikate mu. Mergo diitung nggih wau, logikane rata-rata wong umur 20 tahun kira-kira sedina nabung 2000 iku wis cukup nggo kaji. Yo meskipun kowe saiki praktekke gak kaji, yo praktekke Medhit, tapi ojo janggal mek syariate Allah, mergo syariate Allah hakikate sedina mok 2000. Paham nggih, mulane iku eling-eling ben kowe entuk ridane Allah, ojo geman ke tentang syariat nganggo utek Medhit. Dadi omongan ku dijogo. Ngan kula lu janggal yo akeh wong saleh, brigane ngene itikaf ta tapi mboten kaji, kaji sak niki larang. Apa tak wamuk wong soleh, tak mbarno cek gobloke.
Kita sebagai ulama kudu ngomong terus, wong dilatih logika. Sing dadekno wong yakin nek agama ini gampang. Mergo Allah mboten gadah adat majibno barang sing berat. Mohon paham niki. Jumareni nggih ndarani milik kaji napa? Larang. Nek mos nak takok, kaji larang to ora murah. Lah kok ora kaji, salah langkah awal-awale. Ngono. Wis iku malape. Iku jenenge robbana dzalamna anfusana. Setiap satu kebijakan salah kita menyalahkan diri sendiri. Ora kok malah nyalahno sare. Setuju yo. Mohon tobat yo. Ghufrana ka robbana wa ilaikal masir. Sing liwat-liwat muga napa? Sepuro. Lah ora tak wong. Hen kaji murah tararan, murah. Lah kok ora kelar salah langkah. Oh iso jawab. Kulon kadang muangkel tenan. Kulon bolak-balik lho. Lunga mek medhit. Uteke iku serasa sambung. Ya Allah, kok iso. Misale marung. Wis lesu marung. Bareng ngono entek 20.000. Pikirane dekne entek 10.000. Kok larang kok gak murah. 20.000 mestine 10.000, Gus. Lah murah. Kena ramangan mati nyawamu regane 20.000 kok larang. Pikiranmu kok ngono? Biasa wong waras kok melarat kok. Sekali-kali ana rondo melarat di warung, mestine 10.000 kaya dikental 20.000. Nak pancen niate ngentel alhamdulillah sedekah mbek bakule wong bakule wong is Islam nomor loro Gusti cek murah njogo nyawa kok biayane mok 20.000. Waras kadang-kadang nek opo sih. Mula terus saya kira kalau mau kancanan, iya aku ketularan di ini masalah, iya ada yang ketularan aku, dan aku yang ketularan utak ya. Oprah-prahono musibah innalillah. Mula ini jari saya tali jenal abdi tindak fatwa ngono, ojo ngancani wong libo. Pertama disebut, ojo ngancani wong medit, ngurusak utak. Ngurusak utak, pikiran kita mindset itu terus keliru. Paham ya, malah sekali-kali gue ngono, anak itu pakani sing enak, seneng. Barang tak satu sewu, kok iki larang pak? Murah nyowo iku gak berat kowe Pak kok dikawal mbek sego sing 20.000 sisa urip puas murah iku Mas iku pikirane wong waras pikirane mana tapi lombok saiki naik Gus gak kok nyowo dikawal mbek lombok pedes kabeh sing primer maksud kula sing napa mboten iki guyon tapi tenang nggih guyone kula iku sik luwih bener timbang seriusmu. Mare ini gini, nanti kalau ini bu, kalau ini sering ngandani bujuk kulo anak kulo. Di rumahku itu elek, perkaranya aku nak bangun rumah api, itu ya kuat. Tapi ayo udah bangun seneng Kanjeng Nabi. Terus ayo udah sewan Nabi, bujuk kulo itu ada setara haji, mungkin setahun malah nomor kali tahun malah itu haji. Hasan gitu, saya ajak sewan Kanjeng Nabi, perkaranya kulo sederhana. Saya cilik, saya ini nak sekolah sejino sanggul 5.000, anak kulo itu sanggulnya 5.000, nak sing SMP 10.000. Berarti sakulannya biar anak 10.000 pengen tolong puluh dino. 300 setahun ini biro. Terus kayak 10 apa model rugen itu tuh kau sarolas, sak birohin. Terus 3 juta, bener? 3 juta. Nah SMP tolong tahun 9 juta. Lalu mulai SD, biro. Iku ambil umroh larang di BSD SMP. Nah iya mulane uang yo mikir, mulane kulo niku. Soal Nabi Bek Hasan orang krono duit kalau kata ya tak terang nongono. Sesuai bocah ya paham. Ya tak latih. Sekarang anakku bisa matematika mau. Anak RW terang matematika kayak bapak. Pak kok rupet duit rakyat itu nangwes. Jadi nak mikir ngono itu rana agama sing berat. Di hakikate kita sing berat abot abek nafsu. Bedino mbok rokoki cangkem mbok tukokno kopi iku biayane piro? Nek beras dimaklumi pangeran primer. Sing ora primer. Anda untuk hidup yang enggak primer berbiaya berapa rata-rata satu hari? Go pulsa, go rokok, go ngopi, go jagungan ra jelas. Piro rata-rata biaya mustina? Go sing ra jelas. Ana 10.000 mung sing merarat. Ana ya tetep. Lagu merarat asal ra. Ya Allah, suka-suka gufrona karobana. Waalaikumsalam. Masih wis pokoke robes pokoke gufrona napa? Gufrona. Untung Kanjeng Nabi sayang pe umate. Donga supaya untuk diskon robana la tu akhirna innasina awak. Dadi jare Kanjeng Nabi dhewe ora ana nabi kaya aku. Kabeh nabi ku umate diwarai nak salah lagi diwarai carane istighfar. Aku ora. Umat kurang salah wis dikeki
penang kali. Leyo, terus setiap mulane ketika Nabi ukti itu az-zahrawan, termasuk apa akhirul Baqor. Hadiah terbesar Allah ning aku adalah aku dikai akhir surat Baqor. Wong urung salah kok dikai penang kali. Salah yaiku kita donga Rabbana la tu'akhidna in nasina. Ya Allah, saya bikin perjanjian sama jenengan. Suatu saat saya lupa atau salah, ampun kei sanksi. Lho urung wis. Dadi sing perjanjian sik. Mulane umat Nabi pas salah-salah ya men selamat wae, ngamen donga Rabbana la tu'akhidna in nasina wa waqtan. Dadi koyo kowe kancanan terus ngomong ngene, setiap saat salah maklumi. Oke, terus gimana? Lah terus ngendikane Kanjeng Nabi, hebate meneh Allah ngendikan maaf. Kamen delok teng Sahih Muslim. Ketika Nabi lan umat itu donga Rabbana la tu'akhidna in nasina wa waqtan. Allah faqala na'am, yo mat tak turuti. Jadi kita itu urung salah, urung lali, urung terjadi, wis di perjanjian di Allah. Tenang lho Gusti, setiap saat, suatu saat, kok kula salah? Sepura lho Gusti, Allah jawab. Nah, kaya-kaya raro filosofi ini mau tiga tahlilan. Sing tahlilan raro maknanya, sing kritik ya raro maknanya. Ku inna lillah wa inna ilaihi rabsi. Mau banter-banteran, lah ini kali kuwana sani lo usaha, maka sempat wali terus ini. Sing kritik, ini ku mak roh karpe tau. Lah ku apa roh ada kritik. Waduh raro ada kritik-kritikan. Lah jadi ku filosofi ayat itu luar biasa. Mereka diantara Nabi ku bangga, syukur, mereka dihadiahi akhir surat Baqara. Mereka ono hadiah saka Allah, wong urung salah, kok Allah wis jawab. Nah, donga iku donga nakalan to, Rabbana do pangeran kita la tu akhid ampun ngekeki sanksi panjenengan. Cara kowe ngene aja nakrapi jenengan nak ing kita. Inna sina lamun kapan-kapan lali kita, atukna to kapan-kapan salah kita. Tenan Gusti yo. Niki perjanjian setiap saat kula lali langsung sepuro. Pangeran ngendikan. Nah. Mulan kula nis kebal kula niku ning dindi kok pede. Gus kok pede terus kok ora dituso, wis dijanjian mbek pangeran enak. Wis kadung dijawab napa? Nah. Paham ya? Mulanya dapleku beda ngawur pada-pada no. Dapleku itu asli, maksudnya itu orang krono yang pangeran harus asli. Nah, dapleku lo boten, mereka mau yakin pangeran jawab nopo. Nah, istilah semua hati sohe orang arah bodoh ini dijawab nopo. Nah, di kurawarai ya jogeman kancana wong medit. Mari cara berpikir anda ketularan logika wong. Oke, jadi misalnya kayak marung, sing duwe, wong ra duwe, terus kue mangan, terus kue dikemplang, sangkorong pulau ibu dikemplang batang pulau ibu. Asal sing mar, sing duwe wong ra duwe lho. Nek wong sugih kan dolim, wong sugih kok ngemplang wong laras, wong sing kue be, sing duwe warung sugih sing duwe warung ku dolim. Tapi nek sugih kue ke dikemplang aja darani iku dolim. Anggap ae Gusti masyaallah saged mangan nek rong pulau ibu. Cek hebate jenengan nyawa kok mau dijogo mbek duwe. Murah ta larang nyawa dijogo rong pulau ibu. Murah. Wong nek loro ning ICU yo entek jutaan. Niki mau terima mangan terus ICU alhamdulillah. Iku logikane wong lomo. Nek nek gue medit gak ngono. Arung iki kok larang. Muga marung liyane no piye malah pikiran kapan ge mikir berjuang be pangeran nak mbok entekno banding-bandingno warung di sing larang di sing opo? Ora. Malah seneng kula mbek Sayyid Ali Zainal Abidin jogem bae kan cara medit. Jare pikirane iku daun, pikirane iku penyakit. Dadi sing penyakit ora medit detok sak uteke. Oke, napa? Dan mulane teng mriki ana Isrimil Ahmad, napa? Isrimil Ahmad, putus hubungan ambek wong sing Ahmad, wong sing cara berpikir salah. Menola tu sahibhu likubhi khalati wali anatiba sarraqa. Mergo watak adalah saling mencuri, maknane saling mempengaruhi. Iki kesuwen kancan orang medit, sesuai logika dadi logika wong medit. Nah, kancan wong lomo sesuai logikamu logika wong lomo. Warwalan riwayatna sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi anibni Amrin saking Ibni Amr Abdullah bin Amr bin As kan sahabat wonten sing Ibnu Umar wonten sing Ibnu napa Amr nah Amr iku Abdullah bin Amr bin As nah sisi to Abdullah bin Umar bin Khattab sono Abdullah meneh Abdullah bin Abbas ono Abdullah bin Mas'ud nah, mulane niku ilmu hadis disebut al-Abadilah hadal hadis rawahul Abadilah. Hadis ini diwakilkan serba Abdullah. Serba Abdullah apa? Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr. Jadi sahabat, jadi ahli hadis, nak kesalahan nyebut. Hadal hadis, ruahu al-abadilah. Hadis ini diwakilkan bangsa
Rumso napa? Abdua. Ndara tanggam ya direwatno dolah. Dadi mulane karo Abdua, Abdua sapa? Eling-eling paling sepuh Abdua bin Mas'ud, iki paling senior. Terus untuk sepuh meneh Abdua bin Amr. Terus sing cilik Abdua bin Umar, sing cilik meneh Abdua bin Abda. Jenenge napa Al-Abadilah napa bangsa? Bangsa napa? Abdua. Anak Nabi asal nurani Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ikut kaulah dewa sopan Nabi. Dewa ingin ekos selatani mangka natafihi kata berhuwah syakiron sopir. Ekos selatani utawi keadaan loro atau tingkah loro. Mandi sapani wongu kanata iku ono opo ekos selatani fihi ing dalam. Kata ba mengkonulis hu ing man sopo Allah Allah Taala ditulis syakiron ing wong sing syukur sopiron ter wong sing sabar. Ada dua hal yang semua orang yang punya sifat ini maka ditulis Allah dikategorikno syakiron sabir. Waman disapani wong lam takuna ora ana apa khoslatani fi ing daleman. Lam yaktub mongko ora nulis ing man sapa Allah Allah ora ditulis syakiron ing wong sing berstatus syukur wala sabiron ora ditulis wong sing berstatus sabar. Siji man nadzara fi dini. Siji wong sing syukur iku wang man ku wong. Nadzara kang ningali sapa man fi dinihi dalam agane man. Ningali ilaman maring wong gua kang uti manu faqahu sadure man. Dalam hal ibadah, dalam hal pengetahuan agama ndelok wong sing sak dhuwure. Fakta da mungko anut sapa man bihi kelan man sing faqahu. Wes. Wong sing bener wong sing dalam hal ibadah ndelok sak dhuwure. Dan kepengen anut setidaknya ngilangi sifat ujub. Nggih to, misalnya ke poso mok Senin Kamis, delok wong dalail kan pasane kalah akeh. Kuwi iso maca takrib, delok wong iso maca Fathul Wahhab kan ke kalah akeh. Nah, kalah akeh, kowe kepengin niru sak dhuwurem, setidake kowe ngilangi ujug mergo delok wong sing luwe apik di bangku kowe. Lah tapi nek masalah donya wa nazara lan ningali sapa wong fi dunya ing dalam urusan donyane wong, mbok delok ilaman maring wong gua kang ngeteman gunahu sak nisare man. Fahamidah muka muci sapa man Allah ing Allah. Kowe melarat tapi jadi bucu, melarat jadi umat. Delok wong sing ngisor jembatan. Ya Allah, kowe ora aku urip ngisor jembatan kaya apa? Alhamdulillah duwe omah. Dadi nek masalah donya delok sing sak ngisor. Ana wong kaya kowe ning Indonesia ngoten iki paling neng-nengan BRT, kadang-kadang ra ditakoki tangga. Tapi ke delok ning Syria wong malah saling membantu. Alhamdulillah aku mau dirasani kaya apa aku nak ditikem ditabuk ya Allah rakati makanya Indonesia aman walhamdulillah kaya apa kalau kita ngalami kayak di Siri makanya aku langgar sering atau tonggo-tonggo tukaran bu berpil kades bapak tukaran ini aku buatan seneng kulo gus penggayaan ini ngerasani kulo ya alhamdulillah mau ngerasani itu alhamdulillah sebuti itu lah iya ini Siri aku mau nak geting mata ini aku mau ngerasani itu apa berarti sing ngerasani aku sepinter milih dosa sing ringan mau barang ringan aku anggap berat. Wah aneh-aneh. Jadi betul nopo nopo. Ia rapopo kena aneh-aneh. Biasa aku udah beli yo. Nak masalah dunia udah lo sangi sore. Kita nih Indonesia mu paling rasani to. Luwe api di bang saling membu. Kue paling banter mertua sini sebagai kue bujo sini. Luwe api di bang kue diusir. Wis ngono ae. Misale ki asil diusir, luwe apik dibanding metu ku agama Islam, mau diusir kok mah ora diusir kok Islam. Wis ngono ae kok angel temen ngukumi. Kula sering di santri, jan diusir mertuane, kuwatir kula. Wah nangis, opo oh, nangis kok diusir mertua? Ora pangeran to, sing ngusir kowe boten. Lah yo diusir makhluk kok susah. Kowe oleh ngaji ku piye? Oleh zaman mondok ngaji ku piye? Diusir makhluk kok apa? Susah. Diusir pangeran dak iku lagi apa? Susah. Jadi nak nenggone masalah ibadah delok sak dhuure, ning masalah donya delok sak isore. Iku nak kowe iso nglakoni kata bahwa sakiron sabiron. Nggih. Nak wis delok donya sak isore fahamita moko muji sapa man Allah ing Allah alama ing atase perkara fadhla kang maringi fadhl sapa Allah, maringi anugrah sapa Allah ing man bi iklan ma alihi ing atase wong liya. Maksudnya dia melihat ada orang di bawahnya masalah finansial. Terus dia ini muji pengiran alhamdulillah nasib kula ora nganti teng isor jembatan. Misale sing isor jembatan yo kudu syukur. Alhamdulillah jek ana atap. Atap kula arang pisan tol. Wis sauni-unine sementing ngasilno syukur. Rukin melarat atap kok kenteng opo? Atap kok opo? Tol.
Ya ora apa-apa, sempeting mari apa. Nak Pak Presiden iso urip wajar di ketahanan hidup. PNS iso urip wajar mergo digaji tetap. Kene ra jelas iso urip. Oh, ini termasuk keajaiban ciptaanmu ya Allah. Paham ya? Alhamdulillah. Uang nak iso nglakoni ngono kata bahu wah mongko nulis ing man sapa Allah Allah ditulis syakiron yaiku wong sing berstatus syukur ing wong kang dadi syukur sabiron tur wong sing diberstatus napa sabar artine wis jelas inna wa ma'as sabirin Allah seneng wong sing syakirin berarti intine dene wali lah yes. Tapi saiki wali aneh ini sing kata bahu wah syakiron sabiron. Saya ki wali ane waman di sapa ni wong nadoro ningali sopoman fitini yang dalam agama ni man. Ane agama itu dalam konteks agama. Ilaman maring wong gua kang teman dunau sangi sore. Nak masalah agama delok wong sangi sore. Salah ono wong poso dalail, ono wong poso senin kemis ini delok as. Sementing zaman akhir Islam. Di ini misalnya Islam tahu solat delok. Ibu Islam jura solat. Wes pokoknya delok sangi sore terus sehingga di ini ujuk perkarane melihat wong ibadah sing sangi sore. Tapi wanadzara lan ningali sapa man fi dunyawi ing dalam urusan donyane man ilaman maring wong gua kang uteman fokus sak dhuwure wong. Akhire fasifa mongko susah sapa wong alam ing atas perkara fata kang lolos sapa man ing man. Nak masalah donya delok sak dhuwure akhire ngeluh. Dadi masalah ibadah delok sak ngisore akhire ra kepengin kompetisi membenahi ibadahnya. Masalah donya delok sak dhuwure akhire resah mergo dene banyak hal yang tidak dicapai alama fatahu. Nak kelakuane ngene iku lam yaktub Huwah mongko ora nulis ing man sapa Allah wa ora ditulis sakira ning wong sing tukang syukur wala sabira lan ora wong sing sabar. Pokoke elek. Wong kok kelakuane ngene kok elek. Ai hadal hadis tegese utawi iki hadis iku jami'un. Iku hadis sing ngumpulno li jami'i anwa'il khairi maring sekabiane pira-pira sifat apa variasi utawa warna-warnane sifat kaapi. Iki hadis dadi konsep sehingga dia semua kebaikan ada di situ. Iku kita berusaha dadi wong napa sakiron sabira. Wal maqala asafi wal isrun qala syair min fakhril kamil al matsuwi sangka bahar kamil sing dipotong-potong pokoke bahar kamil. Sing bisa nyanyi sapa lan iso nyanyi pokoke bahar wis biasa iki nyanyi iku jenenge bahar arut podo ngono jenenge ilmu apa? Arut. Rene kula nggih nate ngaji arut, gurune ora iso nyanyi, suarane elek, muridé ora iso. Angger mulang mangkel kan. Iku apa ae ya, kitab wong. Sesuk iki dilangi kitab arut perkarane dure iso feke malah amen nyanyi. Dadi ini pengenung pondok ora jadi pelajaran apa arut. Ini pahar tawil, pahar macam-macam, pahar wafir, pahar macam-macam. Yaman di dunia hu istaghol. Yaman hi wong di dunia hu kan kelan dunia ni man. Istaghol lah sibuk sapa man, ketungkol sapa man. Uang kok sibuk ngurus idunya kot horrohu teman-teman nipu ing mana apa turul amali apa suwe ini angenang. Uang kok ngurus idunya terus berarti terjebak turul amal tertipu turul amal. Golek duit terus, golek dunia terus, sing ora krana Allah Ta'ala itu tertipu turul amal. Awalam yazal, ono to, nggih bener ya. Ono to ora gingsir-gingsir sapa wong, selalu sapa wong fiho selatin ing dalam kelalenan. Wong kok lali sangka pangeran hatta dana sehingga parek mimpi sangi man apa ala jalu ajal mati. Lali pangeran nganti meh wae mati cek lali. Padahal al maut uti kematian yakti iku sateka apa kematian baktatan hale mendadak. Pas mendadak dijabut pangeran statuse hubut dunia. Naudzubillah napa mindale. Muga-muga dijabut pangeran pas kita seneng pangeran. Alhamdulillah disebut apa walladzina amanu mestine asyaddu hubbal lillah. Nek wani iman yo senenge banget mek pengen. Nek wani iman kok senenge banget ambek dunyo. Malah janggal mek konsep e pengen. Kaji itu mahal gini gini gini. Nek ngrokok mbetine ora mbok arani mahal kok sing syariat Allah mbok arani mahal. Nek wong awam ngomong ngono lah, piye-piye awam kowe aja geman. Setidaknya mulai hari ini, nggih, dihentikan ngomongane napa mulai hari ini napa dihentikan. Lawal kubur te kuburan sundukul amali iku kotake amal, manane tabungane amal iku bangkere nggih kuburan. Isbir sabaro sira ala ahwaliha ing ngatasi praharane donya. Sing donya iku sabar ngalami piye-piye sabar. Mergo lama utawa ana mati iku mujud illa bil ajali kecuali mergo wis jatuh tempo ajali sira. Manane ngeten,
dunia napa wae sabari. Kowe ora usah, ana ora di dhuwit mati, ana kerusuhan mati. Wong mati iku mergo jate umur entek. Pak Harto ora ngalami Gestapo, ngalami perang ampek macam-macam mbek Belanda. Matine ora kena tembak. Kadang bocah cilik dolanan ana purune nyasar. Mulane Syekh Khalid bin Walid itu bae kapundhut tu nangis. Nangis, nangisan. Ditakoki sahabat, "Ya Khalid, anta sayfun min suyufillah, kenapa engkau nangis?" Aku itu perang zaman kafir, perang di sini kan terbuka nganggo pedang. Zaman kafir yo perang terus, zaman Islam yo perang terus. Nganti periode Umar bin Khattab, aku melok buka Baitul Maqdis. Aku kepengin jenenge mati ning medan perang. Kok saiki jek ning ranjang, ora mati-mati, ora ono sing bacok. Terus akhirnya Khalid bin Walid cerita, kabeh kuwi wis ditakdir. Wong aku bedino perang kok matine ora nganggo pedang. Ya artine ngene, nek ana perang donya aja mbok anggap sebab kematian ya mergo jatuh tempo, ngono lho maksude. Paham ya? Nek ana wong iki lara nemen mari mati, lah wong kecelakaan ora sak lara ora mati. Mulane ana wong lara jare dokter ini tinggal 2 bulan mati. Kok jek 2 bulan kok suwi, kok ana sing ra lara langsung pres mati. Apa ke wong kecelakaan lagi? Kadang ono dokter muni rong wulan kas mati, dokternya mulai malah mati langsung perkara ne tak ber. Lah kok cepet kowe kok. Jadi wong lama di sini nak berpikir gampang. Lah yo nek kancanan wong alim biasa berpikir parah. Lah bar kancanan wong ora bener, utekem melok semper. Elemene wis semper kancanan wong semper. Wah, malah parah. Malah Sayyidina Ali itu masyhur. Sayyidina Ali ya bodoh. Sayyidina Ali itu sahabat paling dari anu Nabi terus nak perang. Tiap perang tanding mesti menang. Mulane darani orang-orang sahabat pinter perang tanding kok Sayyidina Ali. Umar kalah, Khalid bin Walid kalah. Nak perang tanding paling pinter sinten? Sayyidina Ali. Mulane cara wong NU nak pencak silat itu di Fatihai Sayyidina Ali sampai orang pencak Sayyidina Ali. Sakit Sayyidina Ali. Wong alime ngono terima juga konsep. Aku kadang tak Fatihah ya Allah Sayyidina Ali. Kula niku sing termasuk sithik-sithik marisi elmune jenengan Al-Fatihah. Tiang liya Fatihah jenengan urusan apa? Pencak ya Allah sak kene. Ana sanad pencak ning tradisi pesantren nak duke sinten? Sayyidina Ali. Ora iso sanad pencak kok untuk Sayyidina Umar, mene Bilal malah ratuk. Mergo Sayyidina Ali ku berkali-kali yang ngrono perang tanding ku Nabi ra ngundang Umar, ra ngundang Abu Bakar tapi ngundang Sayyidina Ali ku masyhur dadi jaduk-jaduke wong kafir jenenge Marhab. Marhab ku gagah getol awake ster. Ora perang ra tau kalah. Bareng perang Khaibar wong-wong kafir kepengin korban minimal. Kanjeng Nabi kepengin korban nopo? Minimal. Akhirnya perjanjian perang tanding. No, perjanjian perang tanding. Akhirnya wong kafir di delegasi jenenge Marhab. Kula apal sairen. Qad alimat Khaibaru anni marhabu syakis sila hibatolun mujarrobu. Wong sak Khaibar roh kabeh. Nah, aku wong jaduk sing wis teruji, mujarrob terus. Ayo sapa sing wani aku? Kanjeng Nabi delok ngurine Umar Abu Bakar ora bakat perang tanding. Bakate ngamuk nah Umar iku bakate ngamuk tapi ora perang tanding ora kasil yo. Akhire sahabat tu nawani kabeh Nabi meneng ae. Aina Ali masyhur lho apal hadis sahih. Aina Ali Ali ning ndi? Pas iku Sayyidina Ali mboten temu mriku mergo gerah. Mripate armat, armat itu belen. Wis wae armat. Aina Ali Ali ndi? Niku sakit Nabi itu teng kubah teng kene tenda. Celuk jar. Bareng celuk terus mbek Nabi disebul. Mulane nyuwuk yo ana sanate asline. Cuma nyuwuke Nabi mesti mandi kowe nyuwuke modus. Nah sanate ono. Mulane wong kok ngaramno dukun nyuwuk yo kliru. Nabi yo tau nyuwuk sinten? Sayyidina. Cuma masalahe Nabi nyuwuke mesti mandi nak kowe modus. Lah iku semari fitnah kan iku. Dadi nek anane ono nak bangsa ono yo ono. Tapi idune Nabi mandi nek idu memari penyakit. Mbok yo wong mikir kias ma'al farik nek ora usul fikih kias ma'al farik. Kias ma'al jamak, kias kok ma'al farik. Wes akhire ali teko. Didungani Nabi terus mari. Li kuwe wae sing adep. Masyhur. Sayyidina Ali pedang ini ku bersayap dua, jadi pucuke iku ana kaya napa?
kaya permata silang ngoten niku. Nah, hasil perang. Sedurunge perang Sidina Ali cek cilik, umur Sidina Ali jan cilik to nom-nom banget termasuk sahabat nom nggih sinten? Sidina Ali. Sahabat paling nom kan Abdul bin Abbas, Abdul bin Umar termasuk kakak ini ku sinten? Sayyidina Ali. Jadi Nabi Abu Bakar kan umure wek Nabi mok kacek 4 tahun atau 2 tahun. Umar ge ngoten. Nah Ali nu cilik banget mung dirumat Kanjeng Nabi. Jadi Nabi dirumat Abu Thalib, Ali dirumat Kanjeng Nabi. Ya mulane nang ngene-ngene sampe anak ngaji berjanji niku ngeten awwaluman amana minar rijal Abu Bakrin wa minan nisa Khadijah. Ali ku wa minas sibyan. Mergo Sayyidina Ali ku cilik. Mulane nang ngaji dibau dijiwai ojo bengok-bengok tok nyanyi ne biyan tenar karepe. Tapi ya oleh timbang wis ora paham ra banter, malah ora entuk siar to. Mulane kula nak tak saranno ya santri-santri pokoke banter sik. Mergo nak ra paham kudu entuk ganjaran siar. Ojo wis ora paham gremang-gremang entuk ganjaran apa. Mulane nak ning gone tareh jelas Ali kategorine sip ya. Jadi awaluman amana minar rijal Abu Bakar wa minan nisa Khadijah wa minas sibyan Ali ngono ya. Bareng Sayyidina Ali maju marhab mafat nasair wa anal napa qad ali mat khaybaru andi marhabu sakis silahi badalun mujarrab. Sayyidina Ali bareng maju cilik marhab kudu mring-mring wa semane dimusuhi apa. Dadi wis janjuk tenan mesti gak regani wong. Tapi Sayyidina Ali bareng roh marhab mangkel udah dene malah ngene. Mulane mangkel wong ya wajib. Mangkel wong fasik itu wajib. Anal ladhi samat ni ummi khaydaro kale siho batin kari hilmang doro. Aku itu cilik tapi mulai bisa ibuku ngekei aku jenengu khaydaro. Khaydaro aku macan. Makanya ada anak kiai jenengi khaydar. Aku tafa'ur bagi Sayyidina Ali macan. Makanya ada Sayyid Khaydar. Mantune Sayyid Hamzah Sato sing daerah Kulau Sedan jenis Sayyid Khaydar. Khaydar bin Hasan bin Sodakoh bin Sayyid Zaini Tahlan. Mulane daerah Kulau Rembang baru katenan ku putune Sayyid Zaini Dahlan gurune sing ngarangi Anatul Thalibin uripe teng daerah kulo. Mulane mriko ono akeh wong alim mriko putune sing ngarangi Anatul Thalibin ki urip teng daerah Sarang Sedan, putune Sayyid Zaini Dahlan ki urip teng mriko. Ya do alim. Buyut kula niku kanca ngajine Sayyid Hamzah satu. Nah, mulane akeh wong jenenge Haidar, niku Haidar maknane macan mriko sing disebut Sayyidina Ali teng perang napa? Khaidar, analladhi samad ni ummi khaidar. Aku iku wong sing ibuku jenakno aku khaidar macan. Kale isi koko batin, koyok macan sing ijek liar. Maknanya macan sing ganas. Kari hilm yang diroti, nak didulur urah nyeneng no. Mungkel lagi dia marhab. Lah mangkel wong nak terpancing emosi ini mesti ilang intelektualnya. Buarang mangkel us gak terkontrol, kurang. Itu dari tareh-tareh sampai dua orang enggak kelihatan. Mereka padang apa pasir? Ini apa padang? Saking podo ahli perang. Sebuah patehai pencak Sayyidina. Allah karim. Saking nasib Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu babul ilm. Wah, enggak ya gelar itu sengabe. Ya Sayyidina Ali. Ana madinatul ilmi wa aliyun. Terus pencak barangnya piye. Ya pancen iya, nak iya niku ya iya. Tapi kok ya gelar itu babul ilm. Tersebut sifatnya sing fadhil nomor 11 pencak. Ojo kok pencak nomor 1. Paham ya? Dadi nek ngitung fadhil iku Sayyidina Ali iku babul ilm. Terus mantune Kanjeng Nabi Abai Raihanatul Jannah Hasan Husain. Wis baru sebut kabeh lah terakhir pencak. Ojo kok walik. Pencak sih. Aneh-aneh. Bareng dua orang gak kelihatan ngerti-ngerti tersibak ndase marhab wis ning pedange Sayyidina Ali. Mendangi Sayyidina Ali kan anak ngeten nih. Apa jenis apa yang jenis? Cabang. Mulanya itu pakai pedang-pedang gambar cabang. Ini niru Sayyidina Ali. Tapi kadang niru bisa pakai pedang tapi tidak niru sholai. Itu inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Senangannya kok niru kerasi, tidak niru apa? Sholai. Akhirnya kalah marhab. Jadi Sayyidina Ali itu berkali-kali perang tanding. Ini Khandaq yang ngalami perang tanding. Ini Khaibar yang ngalami perang. Ewa semanten Sayyidina Ali pas jadi Amirul Mukminin, kabundute iku maktulan dibunuh. Aja kok terdarane ki raja dung, mergo Sayyidina Ali salat. Mbok mau perang tanding yo menang Sayyidina. Lha iku masyaallah pikirane Sayyidina iki ketok nak babul ilm. Sayyidina Ali badhe salat subuh iku wis ngerti nek ape kabundut, mergo dekne didhawuhi Nabi sifat-sifat ajal beliau. Akhirnya pas
Jadi sholat subuh diingatkan sama jasus-jasus pengawal. Ya Amirul Mukminin, Anda dalam ancaman. Mbok enggak usah ngimami subuh. Jadi Sidina Ali, ora. Aku wis dikandani Habibi, maknane Kanjeng Nabi. Nah aku mati hada wa hada, tahta jumjumati hada. Aku sok nak mati ku kena kepala ku iki. Mbok wis digawi Nabi. Terus nah, Sidina Ali wajar wong saleh tenan. Oleh ngendikan Gusti. Karo dene lare mbok jogo barang. Hisni ajali. Kulo cek apal takbir. Hisni ajali. Hisni utawi benteng ingsun yo ajali catetan ajal ingsun. Mbok sak donya ben mateni aku anggere rungtuke yo ora mati. Tapi mbok jogo yo kaya apa nak wis duwe. Yo mati. Presiden Amerika kurang tope. Kawal wong akeh wae mati ditembak yo. Mati. Terus John F. Kennedy macam-macam lah. Kowe ora ana sing jogo, kaya rugen ora ana sing jogo. Urip bre. Turun ning gubuk ya aman ning ditih yo. Wong suge-suge omahe ning Brangkas. Brangkas omahe ana pagri ana satpame kok kemalingan. Lho meh rugen ora kemalingan. Aja mbok tafsirno mergo ra dhewe usudon jenenge apa? Ayo dari Sidina Ali ngoten. Jadi Sayyidina Ali itu mirip Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman itu pas dikepung wong Khawarij. Mereka dianggap gak adil dikepung wong Khawarij. Iku akhirnya dipateni. Mulane iki juga mandemo ketidakadilan. Muga ora adil iku cek luwe apik dibanding saling bu. Nuh, buktine wong Khawarij demo Utsman mereka dianggap adil akhirnya dosane malah saling bunuh. Mulane kula bolak-balik matur aja geman nahi mungkar sing ditakutkan ana dosa sing luwe ekstrim. Ya misalnya kue terlalu ekstrim nahi mungkar, kok negara keos. Nah negara keos akhirnya dosanya malah saling bunuh. Songko mau saling hujat sederhana menjadi saling bunuh. Jadi jogeman nahi mungkar sing lahirno tragedi sing luwe asyad, sing luwe ekstrim. Kayak Nabi ngerti nak si asibe munafik. Tapi mbek Nabi ora ditegur, ora dinahi mungkar. Mergo nak ditegur malah Madinah keos, mergo munafik revolusi. Nah revolusi malah kah? Ya mlane kabeh ulama ning sarah-sarah nahi mungkari wajib malam ya khauf dororon sing asad daminhu. Kalau tidak ditakutkan doror sing lebih ekstrim. Tapi tetap nahi mungkar wajib ila yaumil qiyamah. Tapi hitung-hitungan ya wajib ila yaumil qiyamah. Iku ngono tenan. Sayyidina Utsman ning dalem. Wong kok saleh. Bareng ngerti dikepung Sayyid Hasan masuk. Sayyid Hasan putrane Sayyidina Ali pasti pun ageng. Jadi ya Amirul Mukminin, nak undang pamannya ya Amirul Mukminin, padahal masih keluarga. Ini ada orang 30.000, ada orang banyak sekali, siap mati demi engkau. Apa mereka harus dilawan? Kita ini punya pasukan legal, pasukan formal, tentara. Bisa melawan mereka. Apa jawabannya Sayyidina Utsman? Saya tidak ingin jadi orang pertama yang membunuh umat Nabi. Bibi wong Khawarij umat Nabi. Aku moh awalu man sannan nahbawal kital. Aku moh wong sing pertama nyunahno pembunuhan lewat legal hukum rupanya militer tentara. Tapi nak jenengan nanti terbunuh piye? Jadi Sayyidina Utsman nenteng jati. Iku lho Nabi banding jendela, iku nginceng aku. Padahal Nabi wis wafat tentu. Ya Utsman al-iftar inti. Jadi Nabi nak ngintikan ya seneng al-iftar inti. Sayyidina Utsman poso terus. Poso terus sering diris Quran mushaf. Ya cung ya Utsman, engkau kowe buka bareng aku. Jadi ada Nabi ngendi al-iftar inti, kok buka mbek aku. Maknane apa? Ya wong langsung paham kabeh, maknane kok aku iku mati, bukaku wis sampe Kanjeng Nabi ora mbek kowe maksude iku wis ngono. Terus aku wis dikandani mbek Nabi nak matiku iku terbunuh. Ya akhirnya beliau legowo terus dipateni wong Khawarij. Sayyidina Ali ya sama dipateni. Jadi sahabat sing dipateni iku tiga. Umar, Utsman, Ali. Abu Bakar rata-rata riwayat didarani maktul tapi bil sumi masmuman apa di racun. Nah, ini penting. Nah, tapi ulama bolak-balik kuwi kudu nganggo logika ulama. Ana wong dipateni aja kok darani piye-piye nak sahabat kudu mbok komentari sing apik. Ning sarah-sarah kitab diterang lam yardallahu taala illa an ikhtarahum wa taala. Hayatan thayyibah wa mautan syahida. Allah ora kepengin kaulane sing pilihan-pilihan iku uripe ya mulya. Allah ora kepengin ning kaulane sing pilihan-pilihan kecuali uripe ya mulya iku ngitmai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matine ya terhormat iku matan apa syahid.
Mergo iku pikirane ulama. Lah nek pikirane LSM, pikiran saiki ini gimana sistem penjagaannya kok sampai presiden terbunuh? Gimana ini keamanannya dipecat? Yo pikiran ngono iku oleh, tapi kowe nak ngono terus kapan dadi ulama? Gue sekali-kali nganggo pikirane ulama, tuwfiya syahidan mata. Meskipun kita sebagai standar negara mungkin harus nyalakan keamanan, nyalakan sini itu. Tapi wong yo kudu nomor siji sisi ulamae sing mbok ponjolkan. Piye dadi statusnya napa? Mata syahid. Ya, berarti kabudute uripe yo mule. Mulane ngendikane Abdul bin Mas'ud. Nate ngendikane ngeten Abdul bin Mas'ud. Oh, lau khalaftu sab'ina marrah anna Muhammadan kutila qatlan ahabbi ilayya min anna qula ma ta'ala fi rasul. Aku atuk sumpah ping 70 Allah nak darani Rasulullah Muhammad iku mata syahidan kabundut secara syahid daripada aku darani Kanjeng Nabi kabundut mergo biasa. Makane apa wong roh kabeh Nabi ketika teng Khaibar niku disukani daharan sing diracun yang napa ya. Terus efek itu nganti dadekno beliau kabundut. Kowe ora usah darani Nabi gak terjaga biru. Mergo akramahu wa bisyahadah. Allah dak rela kalau matine Nabi tidak keadaan terbayu, keadaan apa? Syahid. Itu cara berpikir napa wae. Tapi kira usah nyasno zaman akhir. Zaman akhir ku susah dhisik Nabi mesti bener, musuhe mesti salah, dadi jelas. Lah saiki zaman akhir, kowe ora mesti bener, musuh ora mesti salah. Jadi uang kok pede di zaman akhir tu sebagai pede kok bomber mesti bener musuh mesti. Misalnya kulo, ruhnya ni murid kulo, terus teratau ngaji, pegawai ni ngerasa ni kulo, terus kulo geding, gedingnya tenanan yo keliru, aku mesti bener, ruhnya mesti salah uang aku ranagi, soalnya aku salah tenan, ruhnya sih bener. Artinya nak aku geding, aku curah pede, pede ada potensi kulo. Itu nak Nabi mesti bener, musuh mesti. Jadi penak perang di sini furqan di sini hak ya jelas yang batil. Zaman akhir apa PD begini, jago mau modal aku. Tapi nak orang PD mergoda di istihad kuat dia monggo asal yakin tenang. Iku mah misalnya misule jelas salah ya orang masalah. Tapi kadang-kadang lu gak jelas. Lain agak jelas tu sikap pun kudurah jelas. Napa jelas ya kudu? Jelas, mergodonya aku al-halalu bayinun wal-haramu bayin. Tapi asal dicek dunia mesti ada wabena rumah umurun mustabiat. Aku mari perkara. Kembali rondo ayu ini pojok desa. Mbok kancani, mbok kandani rawan ke kecoba. Mbok baro, mbok nak jadi dolanan yang fasik, desa rusak. Mbok dolani kue, kue rawan sing rusak. Matur ya Allah wabena rumah umurun. Mergobena rumah tenan. Mbok baro kowe disalahno Allah, wong ana pasien rondo ayu rawan dinggo maksiat kok mbok baro kowe disalahno pangeran. Kowe ngancani akrab nemen-nemen. Ya kowe tak yoro imanem. Piye cara kowe disikap piye? Ya iku jenenge bayi. Nek cara aku ya kok ngeru kene aja sik iki nduk. Kowe kan sing ngandani pantes. Kowe kecoba yo pantes wong trimo kowe wae. Nek kowe kecoba pantes ora kiai nduk wae. Nak menawa man Iskandar ini, mbak ingin ini, mbak mari fitnah ini jadi ikut mbak kon rabi kulo. Wah, patul. Wah, terus ngono solusi ini. Wah, terus kok kono ibu biye. Ya, itu asal jadunya, aku mbak bina guma umurun mustabian. Ya, itu kan angel tenang. Kowe nak ngumpuli bojomu ayu sekarwan halal, ngumpuli zina jelas haram. Tapi masalah iku ana rondo ayu sowan kowe iku takok hukum. Mbok usir takok hukum, nak suwe-suwe kerawan kena fitnah iku wabena rumah umurun mustaqiyah. Jare kancaku, mustaqiyah ora jelas haram iku nek mati cangkem. Mereka agar kiai mesti dicoba konsultane kadang artis, kadang wong ayu-ayu. Iku dari kiai-kiai, konco kula kan ono sing ngene Jakarta. Rona hati itu artis terkenal terus haji bek kulo umroh bek kulo kulo konsultan rohani ini. Padahal kulo orang paling tercemar tu perkara ni. Wong haji ni ingin tadi tahu nih arafah kulo tu dia ni baru tu apa tu. Masuk wong haji ni. Bujuk kucing. Masuk kulo istighfar nih arafah tu pikiran. Tapi kulo rabe artis itu yurak kelar moro Mekah. Terus jenengan kulo mau ngapik tahu ngelak. Aku tak jawab karuan mau ngelak utak kono. Wong orang ajar ngono. Tapi dia ni sih mandu. Wong nangis sih keluar air.
Jadi wong nak dosane akeh buka aurat dosa gedhe sok ben ngene iki. Lah akhire aku melok nangis. Nah itu perkarane aku yo kok sok dosa to dene. Iku yakin jan santri kula ya. Nah ate nate ngaji kula. Ya Allah, sendene cek eling wae bena huma. Yo kok ora bena huma nek iku aku. Iku wal haram ora bayo. Oh, cilik ku bena huma. Nenenge nyat. Hukume sing bena huma ta sing banyak dia bingung nontonan, buk gedingi, gua ngajak, pu ngajak umroh, ngajak sowan nabi, buk halal, nabi dia orang mahrom, nak ramah rome je sepede coro, terus kue nyesal di bujale, terus kemarin tu sok gede gua ibu, mana nono kejelukan, nono wong nangis nenggone ke kapel, takoi, pu nangis sih aku, wong sama lagi, wong porting di tiko kali, bujuk gua elek, rumah tanya nangis itu, sok cepur, berkat dia gua bujuk elek, barang ini Indonesia orang pati kerasa elek. Bareng juga orang Mekah, orang Turki, orang Pakistan, selek, caiki. Malah ni cara kalau kaji, aku naik sorasa bareng buju, mari. Mereka nyesal, saingan itu. Lah tapi nak jalan yang Afrika, aku sunatan yang ngajak. Iku sokorem berlipat, lipat kabeh kok sakni sore, buju. Nanti nak neng Turki, neng Arab tu. Ya tapi nak cara hukum fikih sing apik yo kaji wae mbek buji. Iki cara hukum fikih. Tapi nak hukum nafsu masalah ngene kok mau. Kulo nu de kanca kiai, kiai tenan ya alim. Masa Gus ngampung Hajar Aswad cobane gede. Gedekne ape ngampung Hajar Aswad dalan ngarepe wong Turki wae pas ngampung Hajar Aswad. Cara kulo maksa ngampung iku kena pipine Gus ra kena. Dene yo nek akhire masa astagfirullah Gusti iki sing Hajar Aswad. Kira rasa kita kapan? Kau saingan beruk Turki wahyu. Bariku aku nyesal. Oh nyesal, mau jadi saya elak. Oh termasuk bujuk pulau ya mereka. Tadi macam masya Allah tenan. Ini kau coba ni wong kaji. Coba tenan. Mulanya pangeran nak nyindir ucap pinter ya pangeran. Nyindir wong al-hajju asyurum ma'lumat. Faman faradu fihin al-hajja. Fala rofasa wala fusuqa wala jidala fil had. Akhirnya cocokkan dia aku. Sak gendung-gendung ada uang, nak pas sholat itu raso maksiat. Mereka sholat itu ora macam-macam. Tapi sak soleh-soleh uang, nak haji malah pas saran maksiat yo pas haji. Kue tawaf mesti bareng wong wedok-wedok. Iya mboten. Pas wukum ning Arafah bareng wedok-wedok. Wayu-wayu sing elek bojomu tok. Lah mulane pangeran ngelingno kaji sing apik jeng yo nek niat haji fala rafatha wala fusuk. Ojo geman ke fase. Mergo potensi fase ku yo pas aku ate wong ayu. Delala pangeran oleh nyoba ngene. Wong wedok ihram iku sah nak buka raine. Nganggo cadar haram pas kaji. Ayo pangeran cek ngetesi pas kaji. Mestine pas kaji kumpul wong lanang-lanang gak malah wajib nganggo cadar. Malah syarat saya wong wedok kaji buka cadar. Kudu maksufal wajib. Ora perkara iki. Wong Arab tak takoki, kaifa ta'rifal mar'ah biwajhiha? Musim haji. Kok ngarep kudu nganggo cadar entek. Kowe nek ora ngayu kapan? Musim haji. Piye kene? Iku pangeran nak nyindir kita fala rafasa wala fusuq. Malah aku ngaji Quran nangis tenan, cek pinter e bener. Paham? Dadi sus potensi fusuk yo pas. Ya ora ning Arafah ning Mina ya Allah kan turu sak sitok ning maktab. Lanang wedok dadi sita. Wong nak sing bojo elek nyesal tenan kurun. Kula iku roh tenan yakin. Kula kan haji dhewean tapi bojo. Lha iku kancaku tapi ora perlu tak sebut jenenge. Aku yo sakake wong kok ngawur nganti ngono. Ana Pak Yu, Pak Jakarta bojone ayu nek karo Pak. Ndekne iku yo biasa mbek Pak iku ora roh jenenge. Ora roh jenenge. Bareng tuker-tukeran HP, mbok tuker-tukeran apa iku? Gelang haji kok. Pak Pak iku ning ndi? Aku ora jenenge Pak iku. Pak sing bojone ayo aku ndekne ora roh. Pak kok ngene. Pak sing bojone ayu. Dadi ndekne ora ngapalo jenenge sing lanang. Iku lho Pak sing bojone. Ya ampun. Susah apa to takon jenenge. Sesungguhnya astagfirullah Baba. Aku ora ro sifate cowok iku kecuali sifat bojone. Pak Baba, Pak iku di Pak sopo? Pak iku di lah ya Pak sopo? Pak.
Iku ning Mina ya awak nangis sumpah, Pak kowe kaji kok potongan ngono iku. Tapi kalau wong alim terus eling falaro fasa wala fusuka ya Allah. Mulane ora ana ibadah sing dielingno pangeran ninggal fase kaya ibadah napa? Haji. Mergo salat wong ora iso dilalatan wis pas salat. Tapi nak pas haji. Leung tenggene Masjid Haram lanang wedok to kabar. Wong kula nate entuk bojone wong-wong Medan. Tua-tua dah, tapi orang mari masih ya tuang tua. Jadi kalau tawaf jam loro dini hari, kan tuang lanang tawaf kan gue pakai ikhram tuh kan. Jadi lanak bujune orang ketoro butung kita kegeritok bareng geger Indonesia di Eloi. Bareng wis bar tawaf melok rombonganku melok nganti tahalul neng Marwa. Jebule orang rombongannya nawali sok sok. Orang iso bahasa Indonesia. Barang mutawifku, ini gimana Pak kok dapat orang? Alhamdulillah ada yang cantik kok gak maksiat tahu. Jadi pancen potensi tenan. Mane nak haji kuwi sok aja jelalatan delok wong wedok. Nak maksiate delok gampang disepuro. Nyesali di bojone ning omah iku sing iku dosa gedhe tenan. Padahal kadang gajimu nganggo duwe bojo tambah akbaril kabair gedhe-gedhene. Nyesali wong sing biayai kuwe malah gede ini apa? Kecil ya Allah. Ini ngarufan ini buat aku apa, apa ini sih digawa namanya biasa, ya biasa, sholat masjid bareng apa-apa bareng itu seorang jeneng ini buta tak apa tapi jeneng aku roh, aku ragu bucu pokoknya yang ragu bucu, ini jenengnya roh yang bucu ini, ini ya roh, yang lari jeneng itu orang yang tahu jeneng itu loh bapak, yang bucu ini cantik, iya jadi iku jenenge falah rafasa wala fusuqa wala jidala fil had. Terus dosa sing potensi nak kaji iku perdebatan tukaran. Tawaf kedoso-doso delalah kono wong mangkelno. Akhire untung pangeran majibno wala jidal ora oleh berdebat. Iku wae sering do berdebat. Mergo delalah anggere nglakoni tawaf delalah ya ono sing mang. Ning Arafah dalah katering terlambat. Akhire kita maki-maki pihak pemerintahan Indonesia. Oh, nak wes kemari kecangkeman. Padahal syaratnya haji sah diridani Allah wala jida. Engkau neng tawaf yang ora. Lu kalau mboten sombong, kalau teng minara es kaji plus, kalau nate kelaparan, masalah kaji plus. Perkara neng dulu uang mangan uang antri. Neng kaji plus uang antri. Antri. Apa geremeng aku uang alim? Gusti wala jida. Wes. Apa neng wes? Iku nak sing ora plus. Iku jejer 6 likur antri. Sing wes, sing plus iku jejer 6. Lha kok ono sing ning jero ti lebone kacane bareng sing. Lha kok ono sing iku kan ora kok tembok jebrol bae. Ya pangeran oleh ngiling lho, tapi ya suara jidat. Akhirnya kulon mau mangan gedang, padahal gaji kulon. Tapi orang geremeng berkering wala jidat. Bareng mangan gedang warek ra warek tak tinggal sinau, selali lali lesune akhirnya. Kulo cek eling kalau pas ning sinau kitab Ibnu Jazari. Kitab Qira'ah Asron. Itu banyak haji loh. Mulanya pengiran nak nyindir wong mesti api ya pengiran. Do nak wong fakir kan gak nyindir ngamuk senengane. Kau nak kaji jongeno. Nak Quran nak nyindir tok. Al haju asyurum ma'luman. Faman faradu fihin al hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil had. Lah yo terus awalnya nyindir dek fil haji. Justru potensi maksiat iku fil haji saat lakoni ibadah haji. Lah umumnya wong sholat maksiat tanah bar sholat lagi so maksiat tengah-tengah sholat lagi so nak kaji wali an potensi maksiat yo pas haji indah Quran fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj mana kita kaji hati-hati wis Gusti bojo kula paling ayu mergo paling halal diridani jenengan liyane ra ayu tapi ora ridani jenengan kula wedi ora dene fakir pakwa tenan mbok kuat suwe ora tapi terharap muga-muga kuat apa suwe istir sabar sira ala ala ahwal ira ing ngatasi praharane dunya wis lama utawa ana mati mujud illa bil ajal kecuali wis dadi warwalan kirwanda sapa dele mimam dele ami ana sak temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan tarku dunya utawa ninggal dunya wa amarul wa pait minas sibri tinimbang iki guna manan putra wali yo iku mau putra wali apa kan pokoke wet paling apa kulite apa wae itu sing paling pahit kulite apa wae kulite
Iki iku ora manani nasihin Bu, tapi kaya aja yakin nek Kiai kuno bener mun ngarep ora ono putra wali kok. Mun dhewe Mbah Mun makno bodoni ha, tapi bodoni sing apik. Perkarane nek kowe yakin yo kliru ning ngarep ora ono putra wali kok. Tapi kowe ora iso manani kok darani goblok. Wis pokoke muni putra wali. Wis pokoke mbok. Lah iya misale iki sak dawuh Nabi, ning ngarep ono putra wali to ora kira-kira. Ora ono. Tapi kan ora iso manani darani Kiai kok. Sebaik-baik iso wae pokoke amaru minasibri. Lah nek kepengin rambodo ya ninggal dunia luwih pahit tini bang wit-witan sing pahit. Napa Pak Kiai? Yo pokoke sing pahit. Wa satulan luwih berat min hatmi suyufi tini bang sabetane pedang fi sabilillah. Ya tinggal dunia ya abot tenan pahit tenan. Tapi wala yatruku halan ora ninggal ha ing dunia sapa ahadun. Wong siji ila atau wa kecuali paring dengan hak sapa Allah misama yuti syuhada sepadane Allah maringi wong sing mati sah. Tapi wong kok sukses ninggal dunia ora kedunyan iku Allah maringi ganjaran koyok ganjarane wong sing mati sah. Nah, iki carane ninggal dunia ngene ben waca iki. Wa tarku hati ninggal dunia alamate piye kilatul akli nak mangan ra rong piring. Ngono kene iki ya ora mangan. Dadi ora nganti cempuk ngene iki ora ngarah. Kilatul akli ku sithike mangan wasabui lan sithike warak, anggerung warak, teren. Nomor telu wabuh dusana ilan ora seneng pengalaman minan nasi sange menuso. Nah dinak dilem ora seneng. Mana kita tanya ikriting terus, ben ora seneng dilem. Kau nak seneng dilem, berarti seneng tu? Dunyo. Jadi alamate seneng dunyo, aku seneng dilem. Alamate gedeng dunyo wabuh dusana minan nasi. Gedeng dil, maksudnya dilem biasa air harus anda si gedeng. Fa'inna humu saat temen kelakuan man ikutai sahabani wong ahabba iku seneng sopuman asana a'in dilem minan nasi sangya menusok ahabba mongko seneng sopawang ad-dunya a'in dunya wa na'i mahalan imat itu ono kiai kok dilem bupati, dilem kapolres, dilem angger wong ya itu baik, kalau tak udang pasti datang gini-gini suatu saat ono udangan kok teko ya? Ono ora teko kok terus senengnya aku hilang berarti seneng dilem menusok tapi nak tekam niat duduk bersama umaro, duduk bersama bupati lima solihil ummah berarti diridani Allah, mergo kowe duduk mbek bupati, kapolres, kali diskusi carane berantas narkoba, diskusi carane berantas prostitusi, berarti ke para pejabat lima slahatil ummah, tapi nek para bupati mongko mergo salami templek gede terus disebut al-mukarram mabe khusus, berarti kowe seneng sanak minan minan. Jadi sekarang ngocok dewe wawakmu Gusti kula rai nopo, rai solusi nopo rai problem. Mergo ngoco kok rai solusi ya nang teko, tapi nek rai problem mboten usah teko. Wa man disapane wong saro iku nyeneng nang iman apa anakmu kenikmatan kula anakmu ing sekabiyane kenikmatan. Wong sing seneng kok nikmat sak gedhe-gedhene nikmat. Fal yadak mongko ninggal sapa wong adunya ing dunya. Wasana ala ninggal golek pengalaman minan nasi saking manusia. Wong nak kepengin seneng tenan to nikmat tenan hentikan keinginan dilem manusia. Sebab urip iku minallah wa ilallah wa fil wa fillah. Menawa ora iku.